Joko Joko Bumi Wong Dedyan Kula Ludra Mas Patik Raja Dewaku Toko wonten dawuh Gusti Patik apa dene kowe milung wonten dawuh Gusti Patik Wanter pengawinipun Gusti Patih Sekibu dating abdipun Togok kebareng kula cumadung dawuh wonten wigatos menopo semunipun sumengko angin jengan dikongawi kalanan abdipun Togok Gusti Patih Togok wonten timbalan ora nyono-nyono naliko aku tinimbalan dining kanjeng sinuwun Prabu Naga Pracana inggiling mesi ya inggiling ngoyo kaget rasane atiku bareng panjenengane ngawe kelawan sowanku wonten sabdaning Sang Prabu Naga Pracana kelawan Patih Sekibu kok yen to Sang Prabu Naga Pracana kepengin banget ngayonake widodari kayuwangan minangka dadi jatuh kramane Gustimu ingkang sinuwun Prabu Naga Pracana tumuli kutusan kelawan aku supaya didhawuhi munggah ana ing kayuwangan ingkang wigati nglamar kelawan widodari tumuruning Sang Hyang Bathari Suprabo marang negara inggiling ngaya ya ing negara inggiling wesi bakal jinatu krama dening Gustimu ingkang sinuwun Prabu Naga Pracana nuwun pangapunten Mboten nama kula badhe nyentulani rembakipun sinuwun Prabu Naga Pracana. Namung menapa sedaya ingkang sampun dipun dawuhaken menika sampun dipun penggalih ingkang rebet nuwun sewu lho Gusti Patih. Mboten kula kok mboten pitados kaliyan sinuwun Prabu Naga Pracana menika mboten namung kula nuwun sewu. Sak digdaya digdayanipun titah ingkang gumelar wonten ing jagat menika mboten badhe nglangkungi dhateng pangwaosipun para Jawata. Sak sekti-sektinipun titah menika mboten badhe ngungkuli pangwaosipun para dewa. Kula nuwun sewu. Jagat menika sampun pinonto anut kodratipun piyambak-piyambak anut kodratipun ingkang Maha Jagat utawi ingkang damel jagat menika. Menawi buta menika kalian raseksi, menawi dewa menika kalian widodari, menawi nalindra menika kalian putri. Menawi pandita menika kalian endang, nuwun sewu. Lah kok menika wonten satunggiling titahing ubathara. Sinuwun Prabu Naga Pracana badhe gayuh widodari. Menika sami kemawon nerak pacak nerajang perbatang. Menika sami kemawon ngungkuli dhateng pangwaosipun para Jawata. Kula nuwun sewu lho Gusti Patih. Kula nuwun sewu mboten nami kula mboten badhe nyendikani sinuwun Prabu Naga Pracana. Nanging mbok menawi sak mangke sampun ngantos kedadosan ingkang mboten-mboten menapa ingkang dipun jangka dening sinuwun Prabu Naga Pracana menika langkung prayogi dipun penggalih ingkang langkung lebet. Mergi menawi sak mangke sinuwun Prabu Naga Pracana menika ngangkah tumuruning widodari menika mangke mboten kok malah badhe pikantuk widodari ning malah badhe pikantuk dendaning para dewa. Lho niki lho kula mboten ajeng pripun-pripun. Ning sadurunge tumindak sing apik kula niku ngelekake batur menika pangembating catur. Sing jeneng Panakawan kula menika dianggep Panakawan Pana menika cetha kawan menika wis ngarani. Aja nganti ratu Gusti kula kesluru dalan sing kleru. Mbok inggih monggo badhe daup inggih mboten napa-napa ning golek jodhone sing cocok enten ngalam donya. Ampun ngungkuli dhateng pangwaosipun para dewa menika mangke sampeyan minggah wonten ing kayangan. Mboten ajeng pikantuk widodari ning malah pikantuk sapu dendaning dewa. Mergi jagat menika atur kula ngajeng wis diponto-ponto. Nek menungsa ya karo menungsa, nek buta ya karo buta.
selagine kewan kemawon nuwun sewu wedhus dijodhokke sapi mboten ajeng gelem. Sing jeneng ula kalih landak nggih mboten ajeng gelem isa jodho. Sing jeneng macan karo kidang niku ya ora jodho, malah kala mangsane kidange dipangan macan. Niku pun semanut karo aturane dhewe-dhewe. Sing serakah niku rak menungsa. Menungsa niku jodhoke apa-apa waton resik mesti dipangan. Lah iya. Kaya Sinuwun Prabu Naga Pracana niku. Togok wonten dawuh. Yen aku nyentulani rembuke Sinuwun Prabu Naga Pracana bakal kaya ngapa dukaning Sang Nata Prabu Naga Pracana. Terus kersanipun Gusti Patih. Wadya bola sak cukupke ketapno kok. Aku ingkang bakal munggah ana ing kayuwangan dewa ora ngeparengake tumuruning Wang Pikulun Bathari Suprabo. Minangka jatuh kramaning Gustimu Naga Pracana, kayangan tak gawe sungsang bawana bali. Nuwun sewu. Nek sampean ajeng gawe kayangan sungsang bawana bali niku sampean padha karo sarah nyawa. Mereka niku papane dewa sing nitahke para titah. Ha kok sampean titahing dewa ajeng wani kalih dewa. Niku nuwun sewu lho. Kula mboten kok gawe miris penggalih Gusti Patih mboten. Ning nuwun sewu. Mboten iso sampean ajeng ngalahke para Jawata. Kowe ngias karo Patih Sekibu. Aku Patih ingkang tanpa tanding kadigdayanku jagat wis padha weruh. Yen kowe ora percaya, ayo derekno tontonan nggonku bakal ngobrak-abrik kayangan. Sampeyan niku nuwun sewu lho. Wong kongas niku bakale mangke entuk walesing sing gawe jagat. Nuwun sewu aja sok kibir mengkondak kejungkir. Aja sok umuk mengkondak kena walesing sing maha kawasa, mengkondak malah kuwalik ngoten. Nek kena kula kandhani dene ya mboten nggih monggo nek panjenengan ajeng minggah wonten ing kayangan. Kula mung sak derma nderekke sampeyan manggugu togok. Togok niku elek-elek niki mbiyen ya dewa. Lho, togok ya dewa. Nggih. Togok niku ya dewa ning merga rupane elek terus ora pantes dadi dewa terus didunke teng jagat niki dadi menungsa dadi kere kaya ngeten niki. Togok wonten dawuh. Perkara kuwi arep tutur sing akeh-akeh mengko gampang. Sing baku adyabala ketapno aku tak munggah ana ing kayangan. Tak nembung para dewa tumuning Wang Pukulun Bathari Suprabo yen ora ngeparengake wis dadi niatku nggonku bakal gawe sungsang bawana bali kayangan. Nggih. Ayo lung dherekke Gustimu Prabu Sekibu Sinuwun Praga Pracana Tusan Pati Sekibu. Ayo monggo Gusti Pati kula dherekaken. Yo milung lan apa dene kowe togok. Thank you.
aji dengan pasen punggungnya kayangan Dewi Suprabo punggungnya mesti makarwo sang Prabu amuk kayangan Moneng kasatrian Jodipati, aku ngaturake basaku katuro barep kakangku. Iya Dimas kadanging pun kakang Yayi Werku turun tak tompo akaryo bumbung penggaling pun kakang ora liwat pangestuning pun kakang ing amarto tanpa nono Dimas Dimas Haryo Werku turu yo tak gegep dadiake jimat Kresno kakangku aku ngaturake basaku katuro. Ya jagat pangestun kora wayah betoro jagat. Ya Yayi Werku turun tak tompo. Orang lewat pangestun yang pun kakang tanpa nono Dimas Brotoseno. Dah gegem dah diake jimat. Orang lewat prayoga nunggun melengga. Werku turun kaya wis ora kurang kepenak prataning pun kakang ngono ing kasatrian Jodipati dina samengko iki Dimas. Dimas kadanging pun kakang Werku turun. Apa dini bule kakangku? Aku ngaturake basaku katuro bule kakangku jagat Dewa Batur ya jagat Pangestunggoro yo Brotoseno siadi ngaturake bekti kelawan pun kakang wis tak tompo kandi lego legawaning penggaling pun kakang ora liwat Pangestuning pun kakang yang manduro tanpa nono Werku Doro tak gegem tak diake jimat ora liwat perayu gak nunggur mulenggah ana ing pendopo Jodipati kasatrian dina samengko iki. Yo Werku Doro. Kaya wis ora kurang kepenak prataning pun kakang ana ing kasatrian Jodipati titik kelungguhan samengko iki. Bungkik prayogakno nggon ngadhep ana ing ngarsaku. Setyaki. Lho Kakang Mas. Sampun boten kirang prayogi namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun Kang Rayi. Ing garba rucipun Setyaki kunjuk ngerso paduka Kakang Mas Jodipati. Yo tak tompo bungke Punto Dewo Kresno apa dene Bolo Dewo kakangku aku ngaturake gunging panuwun dene Punto Dewo Kresno lan Bolo Dewo kakangku kepareng rawuh ana ing kasatrian Jodipati dina samengko iki jalaran ora ketang sithik wis gawe bungah pikire Werku Doro wis gawe tentrem hayem hatiku Dimas kadanging pun kakang praptaning pun kakang ngoneng Jodipati sayekti mun jumurung sarto mangayu bagio kelawan siro Yayi Dimas ngone wis pikantuk kanugraning diwo mujuti momongan yoku yatma jakusi jabang tetuko semunuga pun kakang Yayi
Si Adewi sentuk tali ning katresnan kelawan garwaniro Yayi Arimbi ya kuwi wujuding putra. Ingkang minangka dadi tali ning tresna antaraning si Adi kelawan kat garwamu ya kuwi Yayi Arimbi, si Jabang Tetuka. Pun ngakang nderek mangayu bagya. Dene sira Yayi samengko wis kagungan atmaja ingkang mijil jalu ingkang besok bakal nerusake marang sejarah ing sira Yayi kadangipun ngakang ing Jodipati. Werkudara. Seneng-senenge wong mangun bali wisma kuwi ento kagungan putra. Mongko luweh-luweh yen anak mau metu jalu tegese metu lanang. Ingga teges besok bakal bisa dadi srana. Nyambung sejarah ing si Adi lan garwamu Yayi Dewi Arimbi ning saka paningalipun kakang kok ora kaya adat saben. Mongko adat ingkang lupi ya ingkang wis kelakon. Wong kagungan putra mesti bakal bungah atine, seneng rasane, ayem pikire. Lah kok beda kelawan sira Yayi Dimas Bratasena. Wiwit maupun Kakang Prapta ning kasatriyan Jodipati, pasuryanmu katon rengu, rasamu katon ora jenak, pikirmu katon ora kepenak. Werkudara. Wong kagungan putra kok rasane kaya ngono kuwi eneng apa? Yen pancen pun Kakang dikeparengake mangerteni, moro gage matur kelawan pun Kakang Imandura. Pun kakek nedya ngangrungake jangga nelingake Karna Werkudara. Wah. Puntadewa kakangku, Kresna kakangku lan Baladewa kakangku. Pancen bener. Apa sing dadi ngendikamu wong duwe anak kuwi mesti kudu tentrem rasane, seneng pikire. Nanging ora kaya sing tak lakoni dina iki. Moro kakek sawangen. Arimbi kawit mau ora leren nggone tansah nangis. Mergo gagas kelawan anakku, ya gagas kelawan Jabang Tetuka. Lho, Yayi, atmajamu Jabang Tetuka ya kene, Werkudara. Atmajamu Jabang Tetuka kena ngapa? Lho, Yayi. Apa ingkang dumadi kelawan atmajamu Jabang Tetuka? Lah kok nganti si Adi duwe rasa ingkang kaya mangkono? Kaya ngapa rusak ing pikirku? Wis ana setahun umure anakku Jabang Tetuka. Mongko bareng wis umur setahun ari-arine durung iso ditugel dening apa wae. Saben-saben ditugel dening pusaka gumenjleng mletik metu genine. Pikirku wis ora sronta, rasaku wis ora kepenak dene kahanane Jabang Tetuka kaya mengkono. Apa ya kelakon selawase urip anakku lanang bakal mondong ari-ari sarta tansah ingkang ora bisa ditugel dening gegaman apa wae. Mula sawangen Arimbi kawit mau tansah nangis mergo gagas karo kahanane anakku lanang mbarep kakangku Kresna lan Baladewa. Rawuhe mbarep lan Kresna apa dene Baladewa ora tak sawang wujuding rawuhe kadhangku tuwa. Nanging saka pangrasaku kaya tumuruning Sang Hyang Bathara Dharma, Sang Hyang Bathara Wisnu, lan Sang Hyang Bathara Brahma ingkang bakal paring pepadhang kelawan Werkudara. Moro gage dandanana pikire Arimbi, dandanana atine bojoku dimen pendak dina ora nangis kaya ngene iki mbarep kakangku. Punapata mirahengsun prihatin waspagong mijil tuda tanpa karya sangkang rinemekan Gusti Gelung Rino sak sekarnya ong oh.
Moko Prabu. Moko Prabu Dharma Kusuma kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Iya, iya. Yaya Rimbi ndak tampa kanthi lega legawaning penggaling pun Kakang ora liwat pengestuning pun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripindayan ana ing kasantosan. Koko Prabu Indrawati kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya, Arimbi. Ndak tampa. Sira yayi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pengestuning pun Kakang Indrawati Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripindayan ing kasantosan. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Yo Arimbi. Ndak tampa. Ora liwat pengestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripindayan ing kasantosan. Mboten mantra-mantra rawuhipun pepundhen kula tetigo. Kadipangijo wantaing jawata ingkang badhe narbuka. Pepadang tumraping kasatriyan Yudipati. Koko Prabu kula nyuwun dawuh kedah kados pundi lampah ingkang kula tindakaken. Sumados anak kula sak mangke manggiya pepadang Koko Prabu. Koko Prabu Ndrawati kula wonten paring dawuh yayi. Monggo Koko Prabu mugiya paduka kepareng mernahaken dhateng manahipun pun Arimbi. Nyatanipun kawontenanipun kados mekaten. Yo Kresna Gage. Si Adi ngemirsa dening kadhangku Si Arimbi ora ketang sithik Si Adi tutura kelawan Si Arimbi supaya pernah rasane tentrem pikire. Ora grantes kaya mengkono mergo ngrasake lawan majane. Ya kuwi si Jabang Tetuka. Iye, Koko Prabu menapa mboten prayogi paduka? Pun Kakang kuwi nang kene minangka dadi dayuh, yen Si Adi kuwi minangka dadi pengayomaning para Pandhawa. Werkudara percaya karo Yayi Prabu Ndrawati. Mula sing wigati lan sing baku Si Adi ingkang paring dawuh kelawan Yayi Arimbi. Ih, Koko Prabu nyuwun pangapunten. Mboten ateges kula nglangkungi dhateng pangwaosipun Nata Mandura pun Kakang wis paring palilah. Oh nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Arimbi, kula wonten paring dawuh. Yayi. Pun Kakang midhanget kelawan ature garwamu, ya kuwi Dimas Werkudara yen taat majamu wis ngancik setahun yuswane. Mongko ari-arine ora iso pedhot saka si Jabang Tetuka. Kasinggihan mekaten Dimas. Pacobaning jagat kuwi pancen maneka warna. Gusti nitahake kelawan titahe kuwi ora mung nampa kanugrahan nanging uga nampa kelawan pacoban. Mbok menawa iki dadi pacobaning putramu. Sarta pun Kakang duwe penemu yen to putramu kuwi besok bakale dadi satriya ingkang ora bain-bain. Tegese pilih tanding boboting yudo kebukten lagi umur setahun wae ari-ari ini ora bisa ditedas utawa diketok dening apa wae iki teges dadi pratandha lamun dewasane majamu sesuk dadi mantasaning para satriya dadi unusaning para satriya sak jagat iki. Inggih Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Si Adi wis ngerti lelakoning Pandhawa ingkang tumpuk matumpa-tumpa mongko tansah tinampa kanthi penggalih ingkang ikhlas tinampa kanthi penggalih ingkang sabar satemah Pandhawa dina samengko entuk kanugrahan ya kuwi dadi mustikaning para satriya kuwi kabeh ora mingantuk saka kanugrahaning dewa babar pisan ora nanging kudu dilakoni kanthi laku tapa broto lan prihatin sarta tansah nampa marang pacobaning Wang Mahanasa sabab Arimbi ngerti yo. Wong urip ana ngalam padhang kuwi sayekti mung nampa marang peparinging Wang Mahanasa, mbuh ala, mbuh becik, mbuh bener, mbuh luput, mbuh bungah, mbuh susah, sugih, miskin kudu ditampa kanthi ikhlas. Aja nganti gersula sebab pangersah-pangersahing para kawula ingkang tansah ora nampa marang kodrating Wang Mahanasa, ora nampa marang kanugrahaning Wang Maha Manon, kuwi ateges titah mau ora percaya marang Gusti kang karya jagat. Mula kananing Tetuka ingkang kaya mangkono mau tampanten kanthi lega gawaning penggalih. Pun Kakang ngerti lan pun Kakang percaya. Pacobaning Wang Mahanasa ora bakal ngungkuli marang kabisaning titah ingkang nampa pacoban. Lan pun Kakang percaya mesti ana dalan pepadhang ingkang bakal tumanduk marang sira kelawan garwamu Dimas Werkudara satemah bebendu ingkang tumanduk kelawan si Jabang Tetuka mau bisa berat saka penandanging si Jabang Tetuka. Ya kuwi ari-ari bakal iso pinagas dening sapa wae. Werkudara,
Iya. Apa Syadi ora kongkonan kawan sapa Nayaka Punggawa Jodipati supaya golek srana bisa magas ari-arining Jabang Tetuka. Wis ora kurang-kurang. Nggon utusan karo Nayaka Jodipati supaya ngrawuhake Brahmana Winasih Sewa Sugata yang para nimbuna supaya gawe padhang kahanane anakku Jabang Tetuka parandene gagar wigar tenantuk karya. Apa Syadi ora nyuwun donga pangestu ning Kanjeng Hyang Wiyasa lan ora nyuwun srana kelawan Kanjeng Hyang Wiyasa ing Sabtawarga. Wah. Dina samengko aku utusan karo Permadi supaya munggah ning Sabtawarga nyuwun dongane Kanjeng Hyang Wiyasa sarta nyuwun srana saka Begawan Abiyasa kakekku. Lan aku dawuh karo Permadi, apa wae dawuhing kakek Abiyasa takon bangun miturut supaya ndang bagas pusere si Jabang Tetuka. Ewadene tekan seprene Permadi durung bali ning Jodipati. Wah, hatiku selak ora kepenak, ora lega yen durung weruh suwane adiku lanang Permadi Baladewa kakangku. Sikra-sikra yen permana kanca sikrong rakin nawang sesongko ang nalindro mbak marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya ang kurdo kuro reka kiri kiri ronang gono magawiyo gelari rawang wang ong ong dereng antos paripurna mimbal wacana nalika semanten pungkasaning pangandikan Raden Werkudara tinampi sanggyaning para sepuh miwa para priyagung Nalindra ing Amarta Nalindra ing Durawati tuwin Nalindra ing Mandura Prabu Baladewa dadosaken legek madyaning masewakan kasatriyan ing Jodipati datan mubah datan musik nenggih satriya ing Jodipati Raden Werkudara nganti kaya tugu Sinukarta nglenggahi kanyu pinangka wardu kanyu ujare mengganten wardu jarwa kejo kenang durung abang durung manding dasaring bertolo kasaru geger njaba samya alok yen ta ana dewa ingkang ngeja wantah nenggih Sang Hyang Pikula Narada ya sangganika putra ingkang wonten minggah wonten ing pendhapi Jodipati sarengan kalawan ingkang wayah Raden Permati karya kagiat kang samya mulat dadosaken geger madyaning pasawakan kasatria Jodipati mangrombang para kawula kanca piyak-piyak ana daya minggir jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan
sinung mati. Sinung mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Bale lumut tambra kanggeng Hawito dedenceng dencengan Wah geger matianing kasatyan Jodipati tak kira yen ana parang muka ora pangling iki eneng dewa sing ejo wantah nrodo kakekku ingkang rawuh ana kasatyan Jodipati padha kanthi arjo sak praptamu nrodo kakekku kencang warudoyong pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe ya werkudara. Samet prapta ulun ning kasatriyan Jodipati tansah pinaringaning kawidadan. Kita atur pangabekti kalawan dewa ulun tampa pangestuning iwang pikulun rada tampanana ya kulup Bratasena. Yo tak gegem dadiake jimat. Permadi padha kandhir harjo sapratamu. Tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula Kakang Mas. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah, tak tampa. Prayogano gunmu ngadep mendengar saning pun kakang inggih sampun boten kirang prayogi pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun ya arimbi ulun tampa kita ngabekti lawan panjenengan ulun ora liwat pengestu ulun tumrapa marang jeneng para kulup arimbi putulun kula pun dinggo jimat paribendayan ana ing kasantosan pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Ah, malah komplit iki punta dewa barang ening Jodipati. Inggih kasinggihan mekaten. Ya punta dewa. Ulun tampa kita ngabekti lan panjenengan ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana ya Dharma Kusuma. Kula pun dinggo jimat paripendayana ning kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah pukulun. Ora kurang kepenak praptaka ning kasatriyan Jodipati. Pukulun lu antarang sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Butulan Kresna ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tumrapa marang jeneng para kulup Narayana. Iki kula pun dinggo jimat paripendayana ning kasantosan. Dipun mrayegaken anggenipun lenggah pukulun. Ya wis ora kurang kepenak. Pukulun lu antarang sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Wah, bala dewa iki. Ih, kasinggihan mekaten. Ya ulun tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripendayana ning kasantosan. Dipun mrayogaken anggenipun lenggah. Ora kurang kepenak praptaka ning kasatriyan Jodipati dina samengko iki Baladewa. Nrada kakekku. Werkudara piye? Ana wigati apa? Wah, tanpa kanthi kanyono-nyono. Ana dewa mudhun ana ing jagat. Yen pancen bakal paring pidendan. Moro gage lupute Werkudara apa? Yen bakal paring kanugrahan lelabuhan apa sing tak tindakake? Aja kaduk ati kadron penampa. Praptaku ana ing Jodipati iki pancen ana wigati. Wigati ing bakal ulun nandharake kelawan jeneng kita kulup Werkudara. Yo, perkara wigatimu tak tampa. Ning aja lara atimu. Yen to babakan wigatimu kang bakal mbok ngendikake karo Werkudara. Tak anggap kuwi bab sing ora wigati. Lho, sebabe mergo sing tak antu-antu dudu nrada. Lah sing tak antu-antu sapa? Adikku Permadi. Mula arepa kowe dewa, tak jaluk kowe ngalah dhisik. Aku tak ndangu karo Permadi. Weh, lah ya wis ora apa-apa,
Wis gage, kowe ndangu karo adhimu lanang Permadi. Wigatine apa? Permadi. Kula wonten paring dawuh Kakang Mas. Kaselak nggon kok pengin krungu, nggonmu tak kongkon sowan Kakek Abiyoso. Moro gage matura marang aku. Piye dawuhe Kakek Abiyoso? Babakan anakmu Jabang Tetuko. Kakang Mas. Nalika semanten kula sampun kelampan sowan Kanjeng Eyang Wiyoso. Sedaya ingkang paduka ngendikaken sampun kula aturaken dhateng Kanjeng Eyang Wiyoso. Dawuhipun Kanjeng Eyang, puseripun anak kula pun Jabang Tetuko namung saged pinagas mawi ingkang winastan kayu kastuba mulya. Nalika semanten tumunten kula kesah saking Saptawarga jumbuh kalian dawuh paduka sampun ngantos kula wangsul dhateng Kasatriyan Jodipati. Menawi dereng saged pikantuk syarat srana kinarya magas puseripun Jabang Tetuko tumuli kula ngayam wana mlebet desa njajah desa milangkori ngupaya ingkang winastan kayu kastuba mulya nanging dumadakan wonten ing margi kula pinanggih iwang pikula Narada ingkang sajakipun nedheng nandhang sungkawa Kakang Mas. Wah dewa kok sedih gagas apa? Lah kosek kosek aja terus dianggap dewa iki ra iso sedih iki ora. Dewa iki ya iso sedih mergo dewa kuwi dudu titah ingkang luput saka lelakon. Yo. Dewa iki kena lara luput ing pati ngrasakake bungah susah, ngrasakake bejo cilaka. Dewa kok sedih ning dalan. Sebab apa? Ah, ngene, aku tak neruske critane si Permadi ya. Yo. Ngene Werkudara. Apa to sababe panjenengan lu nalika semana pungon-pungon ana ing dalan? Merga nalika semana ulun kuwi didhawuhi dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen matedhake pusaka. Kinen matedhake pusaka. Ah, sadurunge kowe tak kandhani yen dina iki kayangan geger. Kayangan geger ya. Disebabake saka apa? Disebabake saka pangamuke Nalendra Inggilingaya ya Inggiling Wesi Prabu Naga Pracana. Ingkang nalika semana utusan patihe kang aran Patih Sekipu Tantra ya Kasipu Mantra pengen nyuwun tumruning widodari Bathari Supraba. Satemene kuwi mung kinarya pawadan sakjatine Naga Pracana mung kepengin dadi dewaning para dewa. Ah, dadi geger ana ing kayangan. Campuh perang antaraning para dewa kan Wadyabala Inggilingaya. Lah kok jebul Patih Sekipu kuwi digdaya tenan. Bebasan tinatah mendhat. Jinara menter tinumbak bengkong sinuduk butung. Mula ora ana dewa ingkang bisa ngasorake kawan Patih Kesipu Mantra mau. Yo. Tumuli Sang Hyang Jagat Girinata paring dawuh Kakang Narada. Menika mboten dewa ingkang saged ngasoraken Patih Kesipu Mantra, namung mboten saged kejawi namung wayah ulun Permadi. Mila Kakang Narada kula aturi mandhap wonten ing jagat, kula aturi ngupaya wonten pundi durungipun Permadi. Ah, nalika semana ulun kuwi terus golaki Permadi kinantenan pusaka Kunto Wijayandanu. Kunto Wijayandanu. Iya. Kunto kuwi pusaka kadewatan ingkang bakal pinaringake kelawan Permadi. Permadi kadhar saben anggere lunga saka kasatriyan mapane ana ing alas utawa ing karang pradesan utawa ing pegunungan. Mula nggon ulun golaki Permadi ana ing alas ana ing pegunungan. Nalika semana ana wong tapa bareng Pak Caketi tak liling-liling kuwi kaya pasuryane plek karo si Permadi. Tumuli gane tapa ulun gugah. Cetha yen kuwi Permadi, barang ulun dangu yen to bakal dadi jagoning dewa. Permadi iki ming mesam-mesem ora paring ora munjuk atur kan panjenengan ulun. Pusaka ulun paringake. Pusaka Kunto mbok paringake. Ulun paringake kelawan titah ingkang tapa mau, ingkang ulun arani Permadi mau. Barang titah mau wis nampa pusaka, tumuli titah mau matur cetha kalian panjenengan ulun nyuwun pangapunten Bu Kulun. Kula menika sanes Permadi nanging kula menika Suryatmaja. Bar muni ngono iki keklepat gamprang kaya kidang playune. Ah, dalah kleru nggonku maringake pusaka. Wah, dewa kok kleru. Monggo dewa kuwi ora kena kleru. Kosek ta dewa iki ya menungsa lho. Ya mung nalika semana ngombe tirta kamandanu lan tirta amerta wekasan dewa kena lara luput ing pati. Mula dewa iki ya terus ora entuk kok bener terus iki ya ora ya kadangkala kleru. Pusaka digawa Suryatmaja tak oyak ora kecunggah. Tumuli ulun delek-delek
ngalika semana Permadi terus teka. Wonten menapa Pukulun, kowe iki jane entuk pusaka. Ning pusaka mau direbut karo si Suryatmaja ulun le maringake kleru. Permadi matur, "Lah kowe golek apa, Ngger? Kula pados kayu kastuba mulya. Tak paringi dawuh, ngerti ya? Yen to kayu kastuba mulya kuwi wrangkane Kunto Wijayandanu arane kayu kastuba mulya." Permadi cengkelak tumuli bablas. Nungko playune si Suryatmaja. Yo. Kecekel ning gone rebutan Permadi ora iso njaluk wujuding Kyai Kuntut. Mang mengentok wujuding kayu kastuba mulya wrangkane. Piye Permadi entuk apa ora? Mboten Pukulun nanging kula sampun marem sampun pikantuk wrangka kayu kastuba mulya. Wis ngono kuwi critane. Wah. Yen ngono sesuk yen ana wektu aku arep sowan ning kayangan. Lho arep ngapa kowe? Awar matur karo Bathara Guru. Sok yen kongkonan aja nrada wis tuwek, wis lamur. Ila trun dulu iki ya. Aming perkara kleru pisan sajeke ngurip nrada nibake utawa ndawake kanugrahan iki lagi pisan iki ning bareng tak teliti kanthi Permati tak petung-petung. Nggonku kleru iki ora kok ming lupute nrada tok. Aja golek kanca. Wong kleru kok golek kanca. Lho ora, iki kasunyatan kok Werkudara. Nalika semono srengenge kuwi dipanter manjer, panase ora ilok. Mongko sunare srengenge kuwi dipaske ana ing mripat ulun. Mula banjur mbrebes ora weruh apa-apa. Sulap nyawang Sang Hyang Pratanggapati. Ais ora jenengmu kan bare tak itung-itung. Lah wong sing tapa iki anake Bathara Surya, mula bapakne ya melu-melu. Wah, iya. Heeh. Lah iki ngene. Gandeng kayu kastuba mulya iki wis digoyong nang si Permati, mula jarene Permati mungkin ada magas pusere si Jabang Tetuko. Wah, Permati, kula wonten paring adabu. Kayu kastuba mulya wis tok boyong. Pangestunipun Kakang Mas sampun Kakang Mas. Wah, nrada kakekku. Piye? Yen ngono babar pisan tak pasrahke marang nrada kakekku bab pusere anakku. Mbok pagas ngayuh nganggo kayu kastuba mulya. Aja, aja, wis aja. Aja ulun-ulun ki wis tak anggap wong lamur. Dewa sing ora cecah ki panjenengan ulun. Aja, aja ngendak kleru nek ulun magas puser tetuka aja ngendak kleru ngisore malah ciraka. Wah, iya. Banjur penemune nrada kakekku sapa? Ah, iki gandeng rawuh putulun nata Ndarawati. Ya nata Ndarawati sajak ingkang pas kudu magas Pusri Atmaja Musi Jabang Tetuko Ngger Werkudara. Permara remangoswa menyang ambrangan kadhe karunaning kaswase. Yen ing warga memalat kung ing ong Kresna kakangku Werkudara piye ora usah dadak nganggu ngambali pangandikaning nrada kakekku mesti wae Kresna kakangku wis mireng dawuhe nrada kakekku Kresna kula wonten dawuh Pukulun ulun nuding lan jeneng kita kulup nata Ndarawati supaya gawe srana padhang lelakone si Jabang Tetuka supaya enggal pagas pusere si Jabang Tetuka bali pulih kaya wingi uni lair batine prasaja kaya dene titah swantah. Oh inggih ngestaken dawuh Permadi kula nun maring dawuh mara coba kaya ngapa wujuding kayu kastuba mulya Kaka Prabu kula nyuwun pandonganipun. Yo sing ati-ati Kresna Yai Aji kula nyuwun pamujinipun Nyai Darma Kusuma Kaka Prabu mugi-mugi enggal padhang lelampahanipun kadang kula ing Jodipatipun Dimas Werkudara Kaka Prabu. Thank you.
Kresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken tiwi kramanira kang kumitraning asta kang kumitraning asta bung wah Kresna kakangku abang ijuning kahananing kulawargaku hamis bajining kulawargaku tak pasrahke marang Kresna kakangku yayi gandeng ingkang dawuh Hyang Pikulun kanika putra tegesipun kakang kudu bisa nyembadani sarta bisa ngestu padha dawuh Hyang Pikulun Narada yo sakarmu yayi arimbi kula wonten dawuh koko prabu atmajamu jabang tetuka gendongen mrene moro tak serananane nganggo Kyai Kastuba Mulya supaya enggal padhang lelakoning sira Yayi kelawan kadangku Dimas Werkudara. Inggih, ngestaken dawuh Koko Prabu. Sigro nandak ngrangka aran Kyai Kastuba Mulya nalika semanten Nata Ndrawati arsa magas ari-ari ingkang ginendhong sang tetuka kaluwaning jagat gaweaning para dewa tel tugel punang ari-ari parandening mangke ngrangka Kyai Kunto manjing kusering sang jabang tetuka kagiat kadrawasan Nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna iku lho wonten maring ngadhawu kulon ngapa nggih? Kok semune kita kaget bareng wis katon pedhot ari-ari ingkang dipangku dening jabang tetuka. Lah kok ulun nyawang nglawan pasuryan kita sajae kaya ana bab ingkang wigati. Inggih, kulon namung badhe munjuk atur. Ya piye? Ndadosaken kaget raos sing manahipun ingkang wayah Ndrawati. Sareng wujudipun Kayu Kastuba Mulya menika kula pagasaken wonten ing puser. Puser saged pagas namung elokipun wrangka Kyai Kunto Kayu Kastuba Mulya manjing wonten pusripun jabang tetuka pukulun. Ah, dalah perkencang laru doyong pak pong. Kali cote sapa sing gawe? Ah. Nurutu kakekku Werkudara piye? Ana apa lelakon iki gage jlentrehno marang aku babar pisan. Katon wis padhang kahanane anakku ning kok ana bab sing aneh-aneh. Mboyang aneh-aneh ning pancen wis pinesti kaya mengkono nggir Werkudara. Kita aja getun, kita aja ngersula. Sebab pancen wis kinodrat panguwasaning dat kamurweng dat kudu mengkono lelakone si jabang tetuka. Ari-ari iso pagas. Nanging wrangka Kyai Kastuba Mulya manjing jroning ari-ari. Yo. Apa bakal dadi srana? Cilakane anakku besok yen to dewasa. Ngene, sing jeneng wong urip ning alam padhang kuwi ora langgeng. Wong urip ana ning alam donya kuwi ora bisa langgeng, ning mesti bakal bali marang panguwasaning dat kamurweng dat. Ya mung carane dhewe-dhewe. Tegese piye carane dhewe-dhewe? Ah, kuwi tak jlentrehke ya. Gandeng Kayu Kastuba Mulya kuwi manjing ana ing pusring si jabang tetuka, mula anakmu iki besok dadi anak sing pengpengan. Bocah sing pilih tanding boboting yuda. Percaya? Yo. Ning siji, aja pisan-pisan mapake Kyai Kunto Druwasa. Aja pisan-pisan mapake Kyai Kunto Wijayandanu. Merga merangka manjing ana ing puser, mengko nek nganti mapake Kyai Kunto, ah padha karo curiga manjing warangka, merangka manjing curiga dadi srana patine anakmu si jabang tetuka. Wah, ngono ae ya. Apa ora iso disranani? Mbok ya iso wis dadi keparenging dewa.
Wah, posisi ji tak iling-iling ya. Aja nganti metuke Kyai Kunto. Aja nganti metuke Kyai Kunto. Nek nganti metuke Kyai Kunto nek ana apa-apa ing tumandukane ngat mojo kita si Jabang Tetuka ya iso aja ngresula ya pancen kaya ngono kuwi lelakon sing sandang dening ngat majamu. Yo bakal tak iling-iling. Barep kakangku melu wong eling-eling kahanan iki. Ya Dimas pun kakang bakal tansah ngiling-ngiling marang dawuhing Iwang Pikula Narada. Kresna kakangku ewang-ewang ana. Ya, Perkudara aja kuwatir. Baladewa kakangku ewang-ewang ana ngiling-ngiling. Lelakon iki ya Perkudara aja kuwatir. Wah, aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Wis ganteng kita wis padhang kahanane. Atmaja kita wis katon kaya dene bocah lumrah. Mula dina iki ulun njaluk pamit. Ulun njaluk idi palilah. Permadi tak gawane neng kayangan. Permadi artok gawa neng kayangan artok gawa apa? Tanggo jago nyernake Pratih Sekipu lan Prabu Naga Pracana. Yen permadi budal neng kayangan. Wah, yen ana lara permadi babak kulite nganti tekaning pati aku sing kelangan. Mula sing munggah neng kayangan ojo permadi tok. Ning aku ya munggah ning kayangan. Kosek to, anakmu ki lagi wae waras lho. Apa ora kepengin ngudang lanat majamu dhisik? Wah. Anakku men dijogo karo mbokne, aku tak maju perang karo permadi. Entuk ora melu. Yen ora entuk permadi ya ora munggah ning kayangan, aku ya ora munggah ning kayangan. Kowe bali ning kayangan ora entuk gawe dikongkon Iwang Bukulun Bathara Guru. Mboyong permadi ora entuk gawe men ditukani babar pisan. Wah, jan kowe iki ngapa ta kowe iki? Kowe iki nek omong terdak-terdakne kok wah mentese ora jamak-jamak terus. Aku melu. Melu dadi jagoning dewa ning sing dituding Permadi. Arepo sing dituding Permadi ning kuwi adiku. Entuk ora entuk aku bakal munggah ning kayangan ngampingi karo adiku Permadi. Ya wis sakaremu, sakaremu. Nek pancen kita melu sakaremu lho. Wis sakaremu. Ulun ora bakal mepangi karo kita. Yo ngaturke panuwun. Arimbi, kula wonten dawuh. Anakku dimong dhisik. Bapakne tak maju perang ning kayangan Suralaya. Inggih pangeran, sembah kula ingkang tansah wiring dateng tindak paduka pangeran Jodipati. Nuwun sewu pukulun menawi kadang kula kekalih menika badhe dados jagoning dewa, kula mboten badhe kantun. Kula ugi nderek. Kosek ta, apa kita iki iso perang apa piye? Kita kuwi ratu sing ora tau iso perang, kita kuwi pancen ya pinter ning ora tau nate perang. Inggih namung ngampi-ngampingi dateng pun permadi kemawon. Barep kakangku. Werkudara piye? Ora usah. Kowe neng kene jagani anakku. Ngono Dimas. Yo. Yen ana apa-apa anakku sing tak tembuke. Ya wis pun Kakang manut. Yaya Jil lenggah wonten ing kasatriyan kemawon kula ing badhe ngetutaken dateng pun permadi lan Werkudara. Lha Kresna ya melu. Inggih Pukulun. Lha kok saya akeh iki piye iki? Heh, rada melu iki sakarmu lho ning biaya dhewe lho ya. Ulun wegah nek kon nanggung saya akeh tekor suwe-suwe. Pukulun, kula iki nderek. Lah, rak tenan to, wah. Kula dhewe barang ya melu. Ih, kula tak nderek. Menawi permadi kenging menapa-menapa kula mboten badhe ikhlas. Werkudara kenging menapa-menapa kula mboten badhe ikhlas. Kula tetep melu. Wah, ya wis sakarmu. Kalian senjaki. Ora tayah kowe. Nggawa kanca barang. Iki kok angkutane ora cukup. Waja senjaki barang. Mboten pulun kula nderek. Ya wis sak karep kita wis yen mancan kaya mengkono malah babar pisan kita bungah ing penggalih. Sabab permadi bakal akeh rowange lan bakal akeh nyoba bakal dadi srana. Patine Kasipu Mantra lan Naga Pracana. Dodo akeh ku ya. Wis ya Werkudara. Wis bombong pikirmu. Punta Dewa Kresna, Bala Dewa. Ulun kondur dhisik ning kayangan bareng kalian permadi. Mengko kita padha sumusul munggah ning kayangan. Inggih Pukulun ngestaken dawuh. Inggih Pukulun ngestaken dawuh. Ih Pukulun ngestaken dawuh. Sembah kula ngendharaken Jengkar Paduka. Ayo permadi mangkat karo panjenengan ulun. Monggo Pukulun kula dherekaken. Kakang Mas kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aku nyusul karo lagumu permadi. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Ya permadi sing ati-ati. Koko Prabu monggo sarengan kula. Ya permadi mongko aku sumusul kalawan sira yayi. Yo permadi engko aku yo susul karo si Jadi. Wis karya padha kepenak nggone padha jejagongan. Ulun kondur makayangan Werkudara. Wah, sembahku ing nderekake jengkari Trodo kakekku.
Kados kadangipun Kakang. Baru Kakang kuwi. Werkudara Kresna Kakangku. Dina samengko gandheng wis katon padhang kahanane anakmu si Tetuka. Yayi, sadurunge budhal marang kayuwangan, apa ora luwe prayoga lamun sira yayang ngudang kelawan remajamu supaya jumbuh kelawan darmaning wong tuwa. Yo, ngestoke dawuh. Mengko aku tak ngudang karo anakku Tetuka ora kitang sedhela. Bubar kuwi tak tinggali nyusul karo Permadi munggah ning kayuwangan. Yo yo Dimas. Semunuga karo Kresna Kakangku apa dene Baladewa Kakangku. Werkudara iya. Yo, Werkudara. Pun Kakang ora bakal ado-ado kelawan sira Yayi. Mula Kang Sangka kuwi ora ketang mung sedhela. Baro Kakangku Kresna Kakangku lan Baladewa Kakangku ayo tak kanthi manjing ana ing sasana pambujanan Kembulandrawina. Suka suka parisuka. Dene kahananku wis katon padhang. Pedhut ingkang nglimputi kasatyan Jodipati. Wis bisa binerat dening Sang Hyang Pratangga Pati. Dimas Werkudara iya. Kanthi kaya mengkono tak dherekke manjing ana ing sasana pambujanan. Dimas pun Kakang mungkari manut marang kersaning Siadi. Ya, Werkudara pun Kakang ya mungkari manut. Bungkik. Wonten dawuh Kakang Mas babar pisan budhal nu kang padha sebo. Pun Kakang nedya manjing telah ing kasatriyan dherekake mbarep Kakangku Kresna Kakangku lan Baladewa Kakangku. Nonon ngestaken dawuh. Menawi paduka dawaken badhe kula candhi nggo jimat kaya wis ora ana dawuh maneh Setyagi adi kula anak. Purna gatining pananggilan nalika semanten Raden Werkudara rasa manjing madyaning kasatriyan. Nalika semanten dherekaken ingkang raka Nalindraing Amarta, Nalindraing Durawati tuwin Nalindraing Mandura. Datan kantun ingkang garwa Dewi Arimbi ingkang ngamondhong Jabang Tetuka. Nalika semanten katinon saking Mandrawa kaya jejengkaran tindaking Sang Werkudara wau. Paripurna Sang Nata Wosaweko kapiar sebutan Sudah
dawuh. Kowe weruh dhewe. Kayangan geger. Kayangan dewa-dewa ora ana ingkang wani mapaki kridhane Patih Sekipu Mantra. Nganti dewa tutup kori selo matangkep. Mergo wedi karo wadya bala giling ngaya kok. Wah nggih kula lagi pisan iki lho. Weruh para Jawata kok nganti kalah karo wadya bala giling ngaya. Mboten nginten nganti tutup kori selo matangkep. Jolong. Aku dhewe ya gumun kok, Kang. Buta-buta kok iso menang karo dewa. Mula aja sok ngembe karo kekuatanku, aja sok ngias karo kasudipyaning Patih Sekipu. Toko wonten dawuh. Aku krungu tembang rawat-rawat bineto mbok bakul sinambiwara. Yen to Jawata golek jago eneng jagat. Jawata gila karo Patih Sekipu tumuli dina samengko golek jago ana ing donya. Monggo prasetyaning adiku, nadyan dewa golek jago, ndak aturi tak golek wong-wong sing padha digdaya. Aku ora bakal wegah mungsuh titah ingkang dadi jagoning dewa. Nuwun sewu. Nek dipun keparengaken kula nyuwun priksa. Menapa Gusti Patih Sekipu nate mireng dewa niku ajeng golek jago sinten? Toko wonten dawuh. Miturut kabar sing tak tampa, jagoning dewa ora liya ingkang aran Raden Permadi. Aku ra wedi karo Raden Permadi, kowe wis tau krungu. Sinten Raden Permadi? Raden Permadi, ya kok. Kowe wis tau krungu. Nyuwun pangapunten, nek Raden Permadi menika mboten tau mireng ning kula wis kulina. Lho, kowe wis kulina, sampun. Kuwi sapa, Gok? Niku panengahing Pandhawa. Panengah Pandhawa, Pandhawa niku wonten 5 cacahe. Sing barep Prabu Puntadewa, angka 2 Raden Werkudara, angka 3 Raden Permadi. Papat limo nekulo sedewa. Niku sak ngerti kulo, tur kulo ya wis apal. Permadi didadekke jagoning dewa, apa kira-kira Permadi bisa ngalahke Patih Sekipu? Nyuwun pangapunten. Nek sampeyan dina niki iso ngalahke para dewa, ning nuwun pewu. Nek mungsuh Raden Permadi, sampeyan kentekan akal. Lho, kentekan akal piye? Apa Permadi kuwi ampuh? Mboten ampuh. Ning Raden Permadi niku mesti mengke disangoni pusaka karo para dewa kanggo nyirnakke Patih Sekipu Mantra sak wadya balane. Nuwun sewu, Raden Permadi niku piyaine klemak-klemak ning baguse separo jagat. Baguse separo jagat, baguse separo jagat. Dadi separo jagat niku baguse dipek Raden Permadi dhewe sing separo didom wong sak donya. Kula karo Togo Komanan ting pletot ngenten niki. Niku Raden Permadi. Niku digdaya kliwat ukur sekti kalintang jayaning perang. Mula ora aneh nek dewa pasrah karo Raden Permadi mergo wis percaya sing iso ngalahke sampean ming Raden Permadi. Aku ora wedi. Nggih kula pitados sampean mboten wedi. Ning kula nyaosi priksa. Mergo kula wis ngetutke Ratu Buta, kula ngetutke Patih Buta. Kaya sampeyan niku kira-kira cacahe wis 3417. Niku kabeh modar kabeh. Mungsuh Raden Permadi. Nek sampeyan ajeng wani karo Raden Permadi, nuwun pangapunten kula mengke sing repot. Lho, repot ngopo? Dadak golek silian bandosa. Nggo ngopo? Nggo ngangkat sampeyan niku. Kok nggo ngapa ora? Permadi niku ampuh kegila-gila. Pusakane pirang-pirang pun wungsal wangsul dadekke jagoning dewa iso ngrampungi karya. Dasare Ratu Gusti sampeyan Prabu Naga Pracana niku wong nyalai kodrat. Buta kok pengen rabi karo widodari niku jenenge Nerak Pacak Nerajang Perbatang. Nerak karo pewaring dewa, nerak karo pernataning kodrat.
wong sing senengane nerak karo pernataning kodrat niku bakali uripe ora suwe. Paling ora tekan setengah papat esok mengkeh. Lho kowe kok ngerti? Ngerti mawon wong ya bubar kok ya. Niku aku ra wedi karo Raden Permati. Raden Permati kaya ngapa wujude yen pancen dadi jagoning dewa, aku ingkang bakal ngalahake. Nuwun sewu lho. Upama sampean iso ngalahke Raden Permati, niku mengke sedulure do ora trima. Sopo sedulure Permadi? Kakangne aran Raden Werkudara. Niku satriyane karo sampean meh padha. Lho. Gagah gedhe dhuwur, gagah gedhe dhuwur. Runggah-runggah. Niku Raden Werkudara. Niku ya digdaya kaya adine lanang Raden Permadi. Sampeyan iso ngalahke Raden Permadi, kakangne ora trima. Sampeyan didak. Wah, modar. Tur duwe pusaka jenenge Kuku Kacamata. Tenan. Poncanaka. Kaya isih payu ya, Kak. Ha iya. Kuku Poncanaka. Niku mapan nenten jempol. Niku nek nggo nyudet wong. Kuku niku dawane 35 cm. Niku nek nggo nusuk wong niku wah tekan usus langsung modar. Kuwi iku jenenge Kuku Poncanaka. Tur duwe pusaka jenenge Gada Landita Muka. Ya Gada Lukita Sari. Gadhane niku nek diteke ngiyopi sawah 400 hektar. Gadhane Werkudara, gadhane Werkudara, gadhane Werkudara. Gedhe padha wonge. Ora kaya sampeyan. Wonge gedhe kok gadhane cilik. Ah, apa itu? Wong kuwi gawane dhewe-dhewe kok. Lah iya. Tur duwe aji jenenge Bandung Bandawasa. Wungkal bener, pengantep-antep. Niku nek diwatek Werkudara jangkah niku sak jangkah doe 120 km. Apa iya? Menengo to dibangetke ra apa-apa. Niku Werkudara. Sampeyan glundungi Gada Lukita Sari. Iso geping-geping niku. Luwe-luwe nek nganti ketutuk sirah sampean tuk lirih mawon. Niku nggen sirah niku bentet ning alon-alon. Pletik, pletik, pletik ngantet. Terus matane mecotot. Matane sapa? Matamu kowe. Anu mripat sampean. Ngoten lho, niku Werkudara. Werkudara kalah karo aku, kakangne ora trima. Lho, kakangne Werkudara sapa? Prabu Puntadewa. Niku ora tau perang ning bebayani. Ngimbane klemak-klemek, midak telek ora pendeng. Kapuk. Hah? Kapuk. Midak kapuk ora pendeng. Telek iki ya empuk e. Ha iya. Telek wae kok. Oh ya wis. Midak telek ora pendeng. Ning nek pun mesti pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Pusaka dipan gul enteng mestaka jagat niku horek. Luwe-luwe nek nganti Prabu Puntadewa niku nesu. Prabu Puntadewa niku selawase ra tau nesu, nek nesu wae dadi buta gedene kliwat tukur nganti sundul langit. Sampeyan wani karo Prabu Puntadewa? Ayo, pun dadi buta niku ra iso dikalahke. Upama Puntadewa kalah karo aku, kakangne nesu. Lho, kakangne pirang-pirang. Nggih. Kakangne Puntadewa sapa? Nalindra Dwarawati, Prabu Sri Bathara Kresna. Modar ora kowe. Tau krungu dereng? Durung. Wo, buta ora tau maca koran. Prabu Sri Bathara Kresna niku ratu kondang kalau kengrat bebasan Titis Wisnu. Wisnu niku dewa tukang nentremke jagat, dewa tukang ngandum kabagyan. Niku sing dilenggahi Sang Hyang Wisnu. Gadah pusaka aran Senjata Cakra. Nek disawang wujude ming kaya gir becak. Ning tamake Gunung Jugruk segara asat. Nek ming sampeyan Senjata Cakra niku ora mlayu nganggo gendewa ning sarana batin. Upamane Prabu Kresna batin cakra kaya ning buta aran Patih Sekipu Patenana. Niku cakra metu dhewe terus nggoleki sampeyan. Panggrahitane tanpa beda kaya menungsa niku Senjata Cakra. Kresna tak pateni. Ora iso. Lho.
ora iso sebabe kagungan pusaka Sekar Wijaya Mulya niku pusaka nggo nguripke wong sing durung tekan titi wanci mati utawa nggo nguripke barang mati. Apa iya? Nggih, mula Kresna niku laris. Tawang ditekani wong tua-tua nika sing pun mboten iso napa-napa. Jaluk diungkuli Sekar Wijaya Kusuma ben urip melih. Mboten sadadak angkupil. Lung, mbok omongku sing apik. Iki apik lho kok omonganku. Mengko kuwi sing salah tampa. Sekar Wijaya Kusuma, Sekar Wijaya Kusuma. Niku pusakane Prabu Sri Bathara Kresna. Kresna tak pateni. Kakangne ora trima, lho kok ora ndiadi. Kok kakangne terus. Kakangne Kresna Prabu Baladewa niku ratu galak dhewe sak donya. Sampeyan mateni Kresna Prabu Baladewa muring-muring gawa pusaka aran Kiai Nenggala ya Kiai Alugara. Ndi buta sing mateni adiku Lala Nenggara cangkeme. Nyus ngonten modar sampeyan. Lho. Baladewa tak pateni. Ah wis entek. Kakane Baladewa sapa, Gok? Ayo mbok kaya ning prajurit Ndarawati mboten ajeng kendel. Adine Baladewa, adine Kresna ora trima. Lho sapa? Raden Sencaki. Diar kowe isih eneng wong pokoke. Raden Sencaki nesu satriane cilik ning bendina gelut. Sencaki nek ora gelut sedina migren. Niku Sencaki. Mula tangane ngapal. Sampeyan mateni Kresna Baladewa Sencaki ora trima ngliga pusaka Kiai Godawesi kuning. Godawesi kuning gawa Sencaki keprukke sirah sampeyan piyur. Modar sampeyan. Sencaki kalah karo aku. Patih Udawa ora trima. Patih Ndarawati. Pusakane apa? Aduh, apa ya? Ngerti ora kowe? Ora apal, Kok. Saomong-omongane wae. Patih Udawa nggawa plempem. Plempem niku tutuke gunung jugruk segara asat, tutuk plempem. Udawa tak pateni. Patih Praguta. Patih Mandura niku patih rada edan. Sampeyan kroyok Patih Praguta modal. Gok nun. Iki katone dewa wis arep matedhakake jagone nggih keparengipun Wadyabala ngiling ngayakon samapta ing gatisawi ing jiri. Sapa wae jagoning dewa bakal tak adepi aja kok tekaning pati. Nadyan dadi ndheking pengamun-amun aku ora bakal wedi kok nggih ning atus-atus lho Gusti Patih. Menawi saestu beto jagur namipun Raden Permadi sampeyan kedah ngatos-atos. Mergo niku mantasaning titah niku pitataning jalma. Pamujimu tak jaluk kok nggih ngatos-atos Gusti Patih sekipu mantra. Tutilamun katututan
lamun mangsa prawira tektoyo prawira tektoyo Pranggono magawi ogelaira wangwang Bung Arantak-arantak laku ning Purawadya Bala munggah gunung Himalaya mapanane ning ngrepat kepanasan Wadya Bala saka negaring Durawati srayaning dewa pengapiting Raden Permadi ya kadhangku suwuk tuwa ingkang bakal ngundurake Wadya Bala saka Ngilingaya waladalah pancen bener pawarto sing tak tampa dewa ya kuwi nyeroyo marang sanggyaning para titah yen ngono iki srayaning para dewa dasar Puranyata ayo kowe bali sak kancamu aja mbacut nggonmu bakal mboyong Bathari Supraba kandha karo ratu gustimu aja pisan-pisan gawe geger kayiwangan Setyaki ana mbaran prasetyaning para wadya bala Ngilingaya gelem bali marang Ngilingaya ya Ngiling Wesi waton mboyong Dewara Supraba yen ora diparingake dening para dewa rawe-rawe bakal tak rantas malang-malang bakal tak butung yen ngono kudu tak undurke sarana peksa lho wani harau sing tawe dene awakmu ora minggat ngarep aku tak tebak dadawane marganing patimu Singalena Prapteng Lalis
sopo Setyaki sopo Kunjoro Yaksaya kowe srayaning para dewa dasar para nyata ora gelem mbok kukuti gamanmu gulungi gendiramu aku sing bakal ngusasik wadya bala wah gagrak limpah wah aduh ah Kaya bacana kaya waya Kaca kapur jika cila kapur jila Iki omong apa ya Kowe sopo Kasih Kaka bala sila kabata sika balio Kaka kabala sika cama Takon karo aku Kepada Kowe takon ora Gak Lagu yang mau ngobok. Abah kaya abah kat kacau lah baju. Hai kabar dia kaya lah. Kata kaya. Nulis. Ya. Amuk suruh merotot. Saya merotot imbang yang bodoh-bodoh. Wuku iki sumbar toh. Abah kaya ini. Oke deh. Ayo. Kaya apa aku sing tekaning pati. So ngalaki aku boyongan. Dewi Wara Suprabo gegebe kudune iki piye ngono kok gegebe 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 kabajeng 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 ayo apa kasi kabajeng kabajeng aye ga ge ge ga ga gegebe goblok goblok ini mati ya mati ya kok ayo terus Gak begitu ya kaya pekoy hahaha mula kalau Raden Senjaki mundur orang gelem ngadepi karo menungso iki apa? Ini dia bagi lagi apa ini? Gak begitu ya ayo aku Pati Pragoto ngejak pinang dino tak ladeni wakabatir apa? Wisa masyarakat apa ini? Ayo. Piye karemu? Dewe sing kabar sini. Cik jlenge nyenge nyenge. Oh, jaluk ditabui. Iya. Oh, kene iso muni mak ya apa kae? Kada wae. Ayo nyo. Ai kada wae. Bakal jagal siapa ya? Wah, obong-obong. Bakal jaga apa je ni tu? Hai, kamu kiri? Ayah kiri. Orang cetok omongan ni terus ngantem.
prajurit giling ngoyo werna-werna. Bisik. Bisik. Wambu. Aku radong goblok sapa iki. Ngene goblok kok cetha. Apa kata kowe iki kowe bayangi ra ono sing digowo sing lucu-lucu bayangi ra digowo kowe iki. Bubet jasur kowe. Ya kok Gusti Tumenggung ya mungsuhipun sinten mungsuh Raden Sencaki. Wah wong cilik tangane atose ra jamak-jamak. Sencaki niku Senopati Ndorowati. Saora-orane nek gelut kalih wong mesti mungsuhe cacat. Sampeyan wis kudu bersyukur kok awak isih wutuh. Ngaso ya kok wah edan. Wah, nganti bingung aku harus ngopo iki kok. Toko pripun? Aku mungsu Sencaki kalah. Nggih, terus mungsu Boronga kok tak pasrahke kowe. Nggih, kula nggih. Ya lho, heeh. Ora temangkar pikire babar blas. Gak bakal. Gelogok golek kancamu wedangan. Kanca wedangan dengkulmu mlocot ora. Kowe nek seneng to ngopeni wong-wong kaya ngono kuwi. Iso to nggo lucon-lucon nang omah. Hek. Oh, jegok malah yen. Mahuk ngono. Pripun kebakal dheweke, Mbah? De, moga-moga de. Apa gak wis iso menterjemahke wonge gedhe. Jenenge Raden Werkudara. Ayo kae. Apa ana kok? Nopo? Apa kae? Apa gak? Tidak sirai. Oh to. Ya. Ah, iso muni ya ngono. Terus sampean bakale kepundur. Oh. Kowe kok malah iso nerbake omongane wong petuk-petuk ngono ki, Pak. Engko gek kowe ya pecok kok gundulmu. Aku mung saking kulinane karo nek nang omah ora ndek kanca ya padahal. Nek ora ndek kanca terus bingung pikiranku. Aga bacile sing apa lene. Aga bade kapacile apa cile. Apa kata apa cile apa ya? Apa gak tegese gemremeng maju perang ngono kalah ngono mungsuh Raden ngono gedhe banget ngono kuwi. Oh, ayo radang kaya aku. Lah iya. Nuwun sewu Gusti Patih. Menika kados pundi? Kula sumanggaken dhateng panjenengan. Apa wis ra ana mungsa liyane, Pak Gok? Wah, jan lung aku ki. Kok ya ora paham mek mel aku ki nek iki ki wigati arep ming wayang kaya ngene ning penting wayang kaya ngene penting malah ora digawa. Ah, lah ya klasik kok ya, Gok. Lah ya. Ayo wis nyuwun pangapura, ya wis sanane ora apa-apa. Gusti Patih Sekipu kula sumanggaaken. Togok Bilung. Sopo sing maju? Kula sumanggaaken menika Wadyabala jagoning para dewa. Minggira trajange dhewe kok. Yeah.
sapa? Raden Setyaki kowe sapa? Lakon karo aku Patih Sekipu Mantra. Kowe dadi jagoning para dewa serep nyawamu. Rasa dadakan gunem tanpa guna. Kaya apa aku sing tekaning Patih gagrak limpahmu waran. Mati aku. Waduh. Wah. Jagat Dewa Batul. Jua buang bayi. Kok nun. Kowe jane karo aku iki baturku apa mungsuhku? Lah pripun? Kowe tiba kok nibani aku. Kowe tiba kok ora golek nggon sing jembar. Nuwun sewu, tembung tiba niku alih niba beda. Nek tiba niku mboten disengaja, nek niba niku disengaja. Kula niki wau tiba. Tiba kok bener. Tiba kok mapan. Kowe ndem-deman karo aku, mula pendak-pendak tak jak jagongan. Kowe ngalembono karo mungsuh, kowe ngendak kanca, ngendak ruwang. Ketoke batur ning jane kowe ndongake karo aku ndang mudharo. Ngono kok piye? Nuwun sewu mboten jarak. Ora sengaja kok bener. Kula niku mboten jarak. Mun mangga kula jelaske. Sampeyan tiba bruk. Kula nedheng linting udud. Sencaki teko sampean diantem dhil. Kula niku lagi linting udut ora ngerti nek wonten sencaki candhak sira kula diantem dem.
terus sampean tiba bruk kula nibani sampean napa niku kula jarak. Ning nyatane bener. Kowe ketoke saiki wis ketok lorekmu, ketok gedhoamu. Kowe arep mateni karo aku. Kowe ora seneng karo aku, mula pendak-pendak kowe mbok-mbok musuh kula. Niki ampun nganti kula nesu lho. Nek nganti kula nesu niki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Ayo, nek arep nesu-nesu wae. Wah, mutsisan kowe. Rumangsane. Weh, lah kok malah mere kaya munyuk. Ora sengaja, napa niku mboten sengaja tenan. Gayeng e. Guyong piye, guyong dengkulmu amoh kowe ora. Kowe tak omongi ngayel kok, ora nang kono ga, kowe engko kesonjo mboyo. Malah nglinting udut. Mbako turane pamer. Neng tengah dalan antem ratu gustimu tiba bruk antem sencaki brus kowe lagi ngelinting udut candak siramu antem sencaki dil ora kowe mau rak neng buriku to ha ora dantem sencaki lho kanca bal-balan e lho sapa sencaki karo aku ketemu aku cek bilung ta iki nggih rasa melu-melu ndak lara awake siap sencaki balik terus balik meneh kulo wis tratap. Nggo rokok ora? Mboten. Nyonggon aku isih separo. Oke. Wong iki nek srawunge jembar, nek ndi-ndi kowe entuk kanca, entuk sedulur, beda karo kowe. Sing wonge cilik sendyaki kok. Nggih, ngene kok. Kowe malah ora lara to? Ora, sak kowe ngayel kok rasa melu-melu kok nyedak-nyedak ratu gustine. Pripun, Bos? Loro awakku diajar sencaki. Ha genah arep sampean gedhe sencaki cilik ning urung karuan sing cilik kalah karo sing gedhe. Mingkon bali kok wangkal. Anggepmu dumeh kowe buta aku wedi karo kowe. Sencaki ora wedi karo sapa-sapa. Ayo muni yo. Modiar kowe. Iki sapa iki? Niku Pak Dene. Pak Dene sapa? Pak Dene buta nika. Sing aja-aja munggah kayangan nggih niku cangkeme ambone ra jamak-jamak niku. Ora lho, ora apa, ora tonyo mawon modar. Masa melu-melu. Mboten. Rokok isih ora? Tesih. Kene, tak peke. Lho. Gimana ini? Piye kok pucet-pucet doan? Sencaki niku nek pun nesu nganten niku ora sembrono mengke mboten ming niki teko meleh. Kapokmu kapan? Patih hadi manggala. Ora tau omongan ning terus nutuk. Ngandel ora. Sik ngisor ya heeh, modal. Balik terus ngleleng. Da pucet-pucet. Ora kok ora dikapak-kapake to, Lung. Kandhani wong srawung ki kancane okeh kok. Ha kok ora tau metu kok, Gok. Hehehe, modar praguta iki syukur. Patih Mandura iki. Buta ngene kok ngedapi-dapi kekuatane. Anggepe kaya menang-menang kok dhewe kowe. Wah, iki boyo kok nang kene. Wah, nek nyokot sapa-sapa? Kareti mawon cangkeme. Wah, kancane. Ha, halo, halo, halo. Piye? Kada pucet-pucet ki. Odiar. Kowe. Kapok ora. Iki sak tonyonan iso pecah sirah iki. Oh. Oh. Wong bobo iki. Wong niku. Wong. Nggih. Iki ya wong. Wong. Wah, iki wong tuwa bocah cilik. Cailik. Cah cilik. Kelumat kelamet ngelak po. Ngelak.
ngombe banyu putih. Mau lagi. Apa? Ola lagi. Ngombe teh. Mau. Ndak injel. Apa? Ndak injel. Ginjel. Mm-mm. Ngombe apa? Susu. Kaya neng kirek nyusoni. Gelem molong. Cerewet kok. Mau. Rasa melu-melu cacilek. Turu sesuk sekolah. Nggih. Piye? Piye? Rekudara we karo kowe apal kok. Apal opo wong kowe darani cah cilik kok apal. Ora ya paling ngopangling karo aku. Modar. Haji gerok berarti wae. Aku malah ditanya ya, Kak. Ayo anggape kok kon slamet terus. Prabu Baladewa iki kejeme ra jamak-jamak. Ora bakal slamet e. Oh, lah dalah. Yo, wong-wong sing dadi senopatining Baladewa. Ora ngerti kekuatane Patih Sekibu, kena daya kemandenku mbuh dadimu alat. Bilangan wadya bolo miskin dan gak pernah jundek. Yo, Raden Werkudara. Kowe ora ngerti kadigdayaning Patih Sekibu. Kena daya kemandenku. Ora lumpuh, ora duwe daya aja dundang Patih Sekibu parat. Baladewa Narpati duwe nares swara Kresna kalangkung tresnanira marang diabanon ong marang diabanon sinawi wah panus maning jajalan mundur kabeh para wadya bala saka negara Indrawati Mandura lan Ngamarta. Permadi, kowe durung jajal kasektening Patih Sekibu mbok menawa mungsuh kowe iso mundur ning negara kene kaya Permadi, aja enak-enak kabeh enak Permadi. Thank you.
katon saka kadohan Raden Permadi. Mlumaku manjing ana ing peperangan. Oh la dalane maneman bagusmu Raden. Kowe ngadepi karo Patih Sekipu Mantra. Tak seblak angin karo domba tiba mojo nganti kowe ketemu karo aku. Mundak babak kulitmu tugel balungmu maneman bagusmu Raden. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken di wikramani rokang kumitiran neng asto angung kang kumitiran neng asto aneng asto bung kencang waru doyong pak pak pong pak pak pong bu bolong kali jodoh sapa sing gawe Kresna ih kula wonten dawuh Bu Kulun lah kok piye ora monggo mulya jagung ing tinuding sang hyang jagat giri prating kaya sang manikmaya ya kuwi kadangira Permadi ora bisa ngundurake Patih Kasipu ya Patih Sekipu malah wadya pola mandura Ndarawati lan negara Ngamarta kabeh padha nungsang kuyang numbuk bentus wedi karo wadya Pusaka Nagari Gilingaya. Aduh Bu Kulun. Lajeng keparang paduka kados pundi? Mugia sakmangi paduka Kulun keparang paring dawuh kalawan ingkang putra ing wayah ing Nata Ndarawati. Ayo ora sang dadak kakehan gunung tanpa guna yo. Sowan sang jagat Giri Nata. Nyuwun dawuh saka panjenengane sapa ingkang bakal tiruding minangka dadi jakoning para dewa mangrurah Satru Murka Prabu Naga Pracana. Yen nuntuna wong aprang kasangsayan
Prado. Kenapa ini? Kados pundi Kakang? Kawontenanipun kayuwangan menapa sampun katingal tentrem. Ah, nuwun pangapunten. Sedaya ingkang sampun padha dawuhaken samangke sampun kula tindakaken. Mboyong dhateng pun Permadi malah Permadi mbeta sak kadang kadean kados ta Werkudara Baladewa sanesipun. Ewadene mungsa pati Sekipu Mantra kendhang kamracondhak. Mboten wonten ingkang sami mangga mulya kula semanggaken dhateng paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Anggenipun badhe paring dawuh sejatosipun sinten ta ingkang cocok menangka dados mengsaipun Patih Kasipu lan Prabu Naga Pracana. Kresna, iya kula wonten paring dawuh pukulun. Kepasang Yogya katujuh ing dene kita melu nderek sowan ning Bali Martiyu Kunda Manik. Moro gage dina samengko kita bakal nampa dawuh sabda ulun. Inggih pukulun. Mboten badhe silak. Menapa ing badhe paduka dawaken tentu kula ngestu padha dawuh paduka Ewang Adi pukulun Narayana. Wonten timbalan. Kita baliyo marang jagat. Jujuko ana ing kasatriyan Jodipati sabab miturut saka paningalulun ingkang bisa kang sarta kewagang mangrurah satru murka ya kuwi Patih Sekipu Mantra lan Prabu Naga Pracana tanana liya kejaba amung ya iku atmajaning si Werkudara ingkang lagi wae pupagas pusere kang aran Jabang Tetuka Kresna ing kagiat risang kapirang urin angkul kinempit kempit dosang reknaning bawono bong nunamit pasang Kalimantabit pulun sewu-sewu kerapatanipun ingkang wayah tadawadono sarang kula midhangetaken sabda pangandika paduka kejut raos ing manahipun ingkang wayah pun Kresna lirik kepiye dene kita kagiat apa kita mboya percaya kelawan sabda ulun mboten perkawis menika nuwun sewu lho pukulun mboten napa kula menika badhe ngemutaken paduka Ewang Adi pukulun namung semantena atmajanipun Werkudara menika tasih jabang bayi menapa inggih sampun pantes nantrem mawi dipun ajengaken wonten ing pabaratan ngibaratipun ngadidene timun mungsuh duren tan wurunga badhe memet jabang bayi atmajanipun Dimas Werkudara menawi ngantos kateman mlekaten lajeng kados pundi mangke menawi wonten murinanipun kadang kula ing Jodipati nggih menika pun Nyai Bratasena. Ah Kresna, iki kula wonten dawuh. Adi Pramesti Bathara Guru paring dawuh kuwi wis kanthi panglimbang sarta panaliti ingkang ora bakal tuna tembe mburine. Kita percaya. Lamun apa dadi dawuh Wang Jatimurti mau sayekti dadi srana kanugrahaning titah ingkang aran Jabang Tetuka. Kresna, kula wonten maring dawuh. Kita ora usah kuwatir kelawan apa ingin dadi dawuh ulun. Sayekti lamun samengkut Jabang Tetuka nganti babak kulite gedhe-gedhene tekaning pati. Ulun ingkang bakal tanggung jawab perkara iki. Mekaten Bu Kulun? Iya. Mula kang sangka kuwi. Kita ora usah dadak kaki anatur kelawan panjenengan ulun kebat kita mangkat ana ing jagat jumujuk ana ing Jodipati. Kakang Rata, punapi? Kresna inggihipun mandhap wonten ing jagat paduka Kakang Rada kedah nderek dhateng lampahipun Kresna kinarya saksi tama dawuh ulun. Ah, dalah nggih, ngestaken dawuh. Lajeng marang-marang mati pun ingkang abdi utawi ingkang ngroko isih dhek pangdalutan benjang menapa? Mboten kitang sambung obor cara lintang kebat mangkat dinten menika. Ah, nggih ngestaken. Eh, Kresna, ayo mangkat kulon panjenengan ulun. Monggo kulon kula dhelaken pukulon kula nyuwun pangestu. Mugi-mugi saya rimbing lilaaken atmajanipun kinaya jago wonten ing kayawangan. Yo, Narayana ulun prengestoni. Muga-muga lebet ing karya nggih Kresna. Yeah.
legek kekugek sak dulito mel mel kula derek remen Doro dene ingkang putra sampun luar saking pepeteng wujudipun ari-ari sampun pagas kula nderek mangayu bagya nggih Ndara Ayu. Iya Kakang Semar, aku ngaturake panuwun Kakang nggih. Nggih. Mboten kendhat anggen kula nyuwun ngersaning Gusti supados lampahipun Ndara Jabang Tetuka menika enggal padhang. Lah kok dilalah diudaneni. Srananipun Ndara kula permati anggenipun beto kayu kastuba mulya. Iya Kyai Semar. Kula nderek mangayu bagya nggih Ndara Putri. Iya ya nala gareng. Kula nderek mangayu bagya nggih Ndara Putri. Iya ya Petro. Aku ngaturke panuwun nggih. Kula nggih nderek mangayu bagya nggih Ndara Putri. Iya Bagong, aku ngaturke panuwun. Terus. Kae mimik ora? Ora. Arep merana aku ngomong-ngomong luar ngopo to kok totok mudar ora. Wong kunangan Ndara Puntadewa disotke dadi cacing cilaka. Ora apa-apa anggere aku kunangan wong mancing ora masalah. Aku njur aku kunangan wong mancing ora. Kiai Semar, kula den. Aku uga ngaturake panuwun Kiai Semar ingkang tansah tut wuntat marang lakune adiku Permadi. Goning upaya wujuding kayu kastuba mulya. Sampun niku pancen dadi kewajiban kula. Nggih mugi-mugi tansah winantu ing kawilujengan. Saengga mangke dewasanipun lare menika saged dados bocah ingkang migunani saged mikul dhuwur mendhem jero kali wong tuwa. Langkung-langkung migunani tumraping kula warga saya gedhe melih. Migunanana tumraping negari Ngamarta nggih Den. Iya ya Kyai Semar Badrana ya. Mareka Den Prayetna. Samuriris eka balik. Titiyani Gandayani. Trisunya Purnama Sasi. Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Dereng antos paripurna samimbal wacana. Kasaru ingkang tumiyup saking dirgantun Kisang Hyang Kanika Putra Sumawana Nata Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Langlang ing dya mangu-mangu-mangu. Kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone mboten mangling pukulun kanika putra ingkang rawuh wonten ing Jodipati pukulun kencang warudayang. Iya bener Puntadewa ulun kan kadang kita ing Darawati ingkang abiyantara sarta prapta ning Jodipati. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk inggih Yayi kula tampi. Sinuwun Darawati wilujeng Kakang Semar tansah winantu ing suka Basuki. Antrada kowe padha slamet. Kakang Semar wilujeng Kakang. Lho, Gong percaya ora?
Bathara Narada-e basa karo Semar, dina kowe nek nyeluk Semar marmir-marmir. Bathara Narada iki basa. Alah, aku ya ora bakal basa karo Semar. Mbok sajeke ngurip amargane Semar ki dayane apa? Semar ki kakangne Bathara Guru. Berarti Semar ki kepala sekolah. Loh. Kepala sekolah piye kok kakangne Bathara Guru kok kepala sekolah? Jane kakangne Bathara sandure guru iki kepala sekolah. Wis meneng sik. Ah iki batur-batur padha meneng dhisik iki ana rembug wigati. Wo. Bekti kula Mbok Kulun. Ya Petra ulun tampa. Bekti kula Mbok Kulun. Napa gareng ulun tampa? Sapa Tra Petra? Bathara Narada. Kok kaya pespa. Loh. Bathara Narada kaya pespa ora. Mbok Kulun, bekti kula konjo Mbok Kulun. Ah, dulun. Kowe Bathara Ludulut ngono kok. Bathara Narada kok tak amplong ora. Ya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun tampan ana ya Bagong. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe. Mbok Kulun, apa? Ukuran sepatune pinten Mbok Kulun? Arep tok apa? Arep tak jaluk e aja. Wong sepatu dewa kok tok jaluk ora. Sepatuku jebol wis meneng to. Wonten menapa Mbok Kulun dene paduka rawuh wonten ning Jodipati? Kados pundi kadang-kadang kula anggeni panangayoni mengsah dados jagoning para dewa. Ah, punta dewa, tak kandhani ya. Jebul iki mau Permadi Werkudara, anak Prabu Mandura lan kabeh wadya bala Ndrawati Mandura lan Ngamarta. Uruhanane ora ana siji wae kang mangga pulya mungsu patih Sekipu Mantra ya Kasipu Mantra. Tumuli wang piku lan Jatimurti nuding lan panjenengan ulun mudhun ana ing Jodipati. Mula padha gatekno sawetara. Ulun mudhun iki ora kok jeneng. Bakal biyo warakake yen to kadang-kadang muka kabeh padha kalah jroning peperangan. Nanging sumurupa, boya ana ingkang dadi jagoning dewa, ingkang tinuding bakal Sri Nugraha minangka dadi jagoning para dewa kejaba. Ya kuwi ora ana le kejaba mung atmajane Arimbi, ya atmajane Werkudara. Si jabang tetu kae iki ngger Puntadewa. Oh. Koko Prabu, tinimbang anak kula kedah dipun buta wonten ing kayiwangan minangka dados jagoning dewa. Luwung kula kasirnakno kemawon menapa inggih wonten jamak limrahipun ing atasipun. Lare ingkang nembe yuswa setunggal taun dipun ajokaken wonten ing pabaratan. Koko Prabu, kula mboten badhe kelas, kula mboten badhe lilo. Yai Arimbi, aja kaya mengkono Yai Arimbi. Ulun ingkang bakal matur kelawan Sang Hyang Jagat Kirinata apa dene Hyang Pikulun Narada. Hyang Pikulun kados pundi? Sajakipun kadang kula pun Yai Arimbi sak mangke mboten lila atmajanipun dipun dadosaken jago wonten ing kayiwangan. Ah, ya wis ngerti ulun ya wis mesti bakal batang. Yen to Arimbi ora bakal lila ya wis ora jeneng mokal. Wong sing jeneng ibu lagi tresna tresnane karo anak. Mongko anake lagi wae uwal saka pepeteng ya kuwi puser ing madal saka saliring pusaka apa wae. Lah kok iki arep dadekke jagoning para dewa. Mula ning dalan mau aku wis rembugan karo Kresna. Iki mengko nek nganti Arimbi ora nglilakake wah wis cilaka. Piye Kresna? Nyata ta apa dadi pangandika ulun? Inggih, pukulun. Namung semantara tasih wonten pengajeng-ajeng. Ah, pengarep-arep piye? Inggih namung Yai Samiyaji ingkang sajakipun sak mangke dereng nyambut damel. Lho, urung nyambut damel gawe piye? Sedaya para Pandhawa sampun dados jagoning para dewa, namung Yai Samiyaji ingkang dereng nyambut damel, kula kinten sak mangke sampun sak trepipun menawi Yai Yaji Puntadewa ingkang kedah ngeripeh manahipun Arimbi menika mukulun. Ah, cocok-cocok. Puntadewa wis midanget dhewe to. Ature kadang wing Ndrawati nggih Puntadewa. Arimbi, kula wonten dawuh Koko Prabu. Yayi, kowe tak jarwani ya. Pacoban sing abot dhewe kuwi nglilakake marang katresnan, mula ora aneh
pendak-pendak diwa utawa gusti nibake pacoban tu meraping titah ingkang magepokan kelawan katresnan adat lupiya ingkang wis wong kang nampa pacoban mau ora bakal bisa ngiklasake kelawan katresnan contone si Adi gone tresno kelawan majamura jeneng mokal si Adi kuwi ibu anakmu ingkang nembe semono yuswane sapa ta ingkang ora bakal awal sarta anggrundel yen to atmajamu bakal digawa dening Iwang Pikulun Bathara Antarada minangka jagoning para dewa nadyan wong wadon sak jagat iki mesti bakal anggondeli marang atmajane nanging nyayi kanthi cara mengkono kanugrahan ingkang bakal tinampa dening anakmu sira dhewe ingkang nyumpet marang kanugrahan kabukten kowe ora iso ngiklasake katresnan tresnamu marang anakmu mau satemene minangka dadi panutup kanugrahan ingkang bakal tinampa dening atmajamu mula yayi ngelingono tembung anak anakku saka tembung ana ingkang anakake sira yayi Arimbi nanging tembung ana mau mergo saka panguasaning dewa panguasaning gusti anane atmajamu bisa urip ana ing alam padhang mergo diparingi dening Sang Hyang Jagat Girinata apa dening para Jawata mula yayi tumrapun kakang apa ingkang sira tindakake mau bener tumraping para ibu nanging kurang bener tumraping nggonmu ngadepi kelawan pacoban ateges kanugrahan ingkang wis sumandhing dening atmajamu si tetuka mbok ilangi dhewe sarana sira ora ngiklasake marang katresnan ingkang minangka dadi pacobaning sira yayi Arimbi tumrap atmajamu si jabang tetuka Arimbi mentes mula banjur Arimbi maringake atmajane lan panjenengan ulun Untadewa ning sajake kagol kogelan atine Arimbi ukulun kula ingkang badhe ngripe dhateng pun Arimbi mangsa borong dhateng kawlujenganipun jabang tetuka anggen paduka badhe dipun beto wonten ing kayangan ya aja kuwatir bapakne ya isih mapan ning kayangan kabeh wadya pole isih mapan ning kayangan mengko yen ana apa-apa ndak dawuh supaya kita nutuh lan Sang Hyang Jagat Girinata inggih pukulun sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka pukulun usah ning kayangan ya Kakang. Mboten ndak malah ngrepot-repoti atine Bathara Guru. Nek enten kula mengke ndak malah bingung penggali ing Manikmaya. Ya mung anak-anakmu tak jaluk tak gawane ning kayangan. Nggih. Nala Gareng Petruk Bagong kuwi arti kanthi ning kayangan karo Bathara Sinuwun Prabu Ndarawati. Nggih, ngestaken dawuh. Ya gong mangkat ning kayangan. Yo. Numpak apa? Lho. Mabur. Oke, siap anak Semar kok ora iso mabur. Iso apa Bagong? Iso. Wis senengan mang tindak riyen kula mengko tekan ngerti-ngerti tekan rika. Nek ora tekan kono tegese kowe ora tresno karo jabang tetuka. Yakin tresno? Iya. Ayo Petro nggih, monggo. Nyuwun pangestu Pak, kula ajeng mabur. Madhep rono. Kowe kok gleleng, Mir. Mir dengkurmu mlocot kowe ora. Aku ditendang men tekan kayangan. Madhep rono. Kok Petro tendang iso bablas. Ampun tenan semua. Mbok sing apik nek nendang ki.
Ngarepe ana wae cemara. Nang nggon lapangan kene men bablas. Hei, to, siap. Aja do gawe geger, aja do gawe kisruh nang kayangan dole. Geleleng pacakmu gembelo sirahmu durung entek jagoning dewa marang kakaya iki jagoning dewa jabang tetuka sirnakno bayangan para suprapa. Pandhawa tata katiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Ladala dewa wis kentek anakal jarine dadi pengayomaning titah nanging jebul dudu buta ingkang ora duwe watak kamanungsan dewane ya ora duwe watak kamanungsan lha kok dadi bayi wingi sore dijokke ana ing pabaratan aduh ngopo gong cemar le gajur kebablasane tekan dhewe tekan ngarepe pateh sapa ki tukang sapu sekibu tukang sapu heeh sekibu. Untung langsung melayu aku. Mendelik mantane terus. Gue ini gini, baik kan dulu jabang tetuku kayak harap mungso, Pati Sekipu. Ojo meluput ke Pati Sekipu. Ojo ngelerok ke Pati Sekipu. Mungsak termong lakoni. Bocah, nadian gue durung duwe dosa. Ojo mbok anggap aku tuh minta kaningoyo karo gue. Mung mergo kowe dadi jagoning dewa kowe kudu tekaning pati saka tanganing pati kasipu. Pancen bener dewa nggone ngejokake bocah iki. Tak banting ora remuk awake malah mendelik mripate kaya nantang karo aku. Hak cokot gulune ora pedhot. Woh, lha kok dadi kaya nyokot barang sing ora iso tugel. Weh, ladala dewa. Ning aku isin nek tok mungsuhke bocah wingi sore ayo. Gedhekno dhisik ajokno ning pabaratan legane ngatiku. Weruh iki eneng bocah kok cokot buta ora apa-apa.
kasem tenan iki. Kedadian saka lempung ya. Hus. Lempung dengkulmu ora. Aku weruh dhewe lho terus gurune iki cokot karo parte sapi su mau. Sapa? Sapa ta jenenge? Sekipu, Sekipu. Ora pedhot e. Ha iki malah duncal kirine iki. Pulun, iki pripun iki bocah niki? Ah, werkencah are dayang bapak-bapak. Bocah panjen. Eling-eling ya turasing satriya tamtama. Mongko ibune ya nadyan wujud wanudya nanging kae turasing Nalendra. Ingkang birawa sekti kalintang dayaning perang. Ah, mula ra jenengmu kanek bocah iki kesinungan kadidan ingkang luweh. Dipun cokot pati sekipu mboten napa-napa. Nggih pukulan wah kerok tenan pukul. Kula weruh dhewe pukulan ya, ulun ya weruh. Kowe lho. Sampeyan nggih nonton to? Iya. Lho tuku karcis ora? Wis. Orang asa sembrono to. Ah, kita kuwi senengane kaya ngono. Iki kuwi wong pikiran jagat Girinata bakal rawuh mrene. Kowe aja padha rame. Nggih, nggih, pukulan kita akan dawuh. Bang Bang Aruno Adi netraan yang anggorapo Sabtaning kukiloreng kanigoro sageter Kini dungan yang kunglir wuwu sing pini banco Ding Adi guru Inggi kakang roto kulo sampun Ngawuningani kawontranipun jabang tetuko Ah inggi meniko Ah elok sangat Namun nyatanipun mati sekibu boten purun mejahi debatipun cetuko. Piyambakipun nyuwun supados lare menika dipun agengaken rumiyin tegesipun dipun siram banyu gege. Boten kakang. Loh kok boten? Lare menika badhe kula jer wonten ing kawah candra dimuka. Mangkiriyen, mangkiriyen. Menika lare wingi sonten lho, Di. Kok badhe dipun lebetaken wonten ing kawah candra dimuka? Kula sampun dawuh kalian empu anggon jali lan empu Rama Yadi. Supados mandi dateng lari menika. Kepanengipun otot bebayunipun badhe kula gantos sedaya. Wah, otot bebayu badhe dipun gantos sedaya. Inggih, Kakang. Para dewa kadhawana nyemplungaken rajaning wesi. Wesi purontani wesi mangangkang wesi balitung tuwin pusaka-pusaka kayangan. Dados rangkanipun jabang tetuka menika. Mangke menapa pejah? Kula ingkang tanggel jawab. Kakang Rodo kemawon boyong dateng tetuko menika kacemplungaken wonten ing kawah. Sadaya para jawata sampun samapta ing gati sawiga ing diri Kakang. Wah, dalem iki aku nek tekaning pati bapakne nesu. Wah. Kayangan geger. Sampun Kakang Rodo kula aturi nderek dateng menapa ing dampun kula dawuhaken Kakang. Nggih, nggih. Ah, iki kula cobi ceplonge kawah candra dimuka. Kula semanggaken Kakang Rodo. Thank you.
ngarsa madange jagat tumunguk-munguk paning sapucaking wukir marebak bang sumirat keneng soroting surya mikolan gunung-gunung. Bu bolong kali jodhe sapa sing gawe? Bareng jedhel saka kawah Candra Dimuka lah kok waduh kulite murup kaya dembaga. Sampun mawi sandangan jangkep di Pangwaos Ulun Gagang. Ah inggih inggih. Menika Jabang Tetuka ingkang sekawit lare kula jadi wonten ing kawah Candra Dimuka. Ah dalah. Wah kula kinten menawi pejah nyatanipun samangke ngrembaka kados mekaten. Petro, pripun Bu Kulun? Kowe ngerti ora iki sapa? Mboten ngerti ora tepung kok. Iki Jabang Tetuka mau Petro. Napa nggih? Iya, wah gong. Eh. Sapa iki? Sapa iki? Bayine Ndara Jabang Tetuka mau putrane Ndara Werkudara. Nane kok? Heeh. Bu Kulun, apa? Kula nyuwun dipun jadi. Kan dadake apa? Kan dadake cakrok apa piye? Wong ndelok dijadi karo ngopo? Aku pengen dadi kaya ngono, Tru. Aku iki dhewe-dhewe nasibe dhewe-dhewe wis dadi Bagong ya dadi Bagong. Ora kena diganti saka usuk ora apa-apa. Usuk-usuk ora. Namung kok pianturipun kendelke mawon, Di? Dereng wonten suwantenipun, Kakang. Ah, kok dereng wonten suwantenipun? Badhe kula paringi suwanten. Menapa? Badhe kula paringi suwanten bledhek guntur kula aturi manjing wonten gurungipun Jabang Tetuka. Pengen weruh. Habis swara kok nganggo bledhek, nganggo guntur to, Gong? Elok tenan. Aku nek nyuwara mesti wong modar kabeh. Wong modar kabeh. Jagat dewa badhe glekek-glekek kaya sambar bledhek. Ya ora wong kuwi ki ming swarane kok. Sampun, Kakang. Sampun, Di. Sampun. Jabang Tetuka. Kula wonten paring adawu, Bu Kulun. Lho. Kok sampun jangkep tata kramanipun saking Pangwaos Ulun? Oh, ngaten-ngaten. Lumaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bu Kulun. Waduh, suarane jan gandeng kaya bapakne persis. Wah, Werkudara iki nek karo kaya ngene ndae bae kaya ngapa senenge? Lumaturaken sembah pangabekti. Yo, Ulun tampa Jabang Tetuka. Namung lare menika dereng dipun paringi asma. Namanipun tasih Jabang Tetuka. Mugi jagat dados sepaseksen. Lari menika badhe kula paringi tetenger utawi kekasih Raden Gathotkaca, Kakang. Raden Gathotkaca. Ugi badhe kula paringi tetenger Raden Tetuka. Raden Tetuka. Ugi badhe kula paring tetenger Raden Gurundaya. Gurundaya. Kok kula ya tak ngekeki jeneng tadi.
kula semanggaken Kakang Trodo badhe paring asma sinten? Badhe kula paringi teng Raden Krincing Wesi. Kok mboten muni gamelanipun? Kakang Trodo Raden Krincing Wesi. Ha nggih, nggih. Waduh. Wengi jeneng ra, Gong? Wah iya no aku ya ning kayangane. Aku ya arep menehi tetenger karo Raden Gatutkaca kuwi parapan bae. Parapane sapa? Samijo. Tok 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 dina. Bareng ngekei tetenger sapa? Raden Laskar Bit. Kok Laskar Bit dadian saka Wersi iki ora dilas. Ora bakal isongan. Wah, jan pono kawan iki nang kayangan malah marai kisruh. Iki do meneng. Lah wong kula niki dikon bapak kok kula niki dikon bapak ibu kula. Tonyo. Lho. Nrodo ya arep ditonyo ora. Ha kuwi wong ora ngajar iki. Gatutkaca wonten timbalan. Kita bakal ulun paringi pusaka telu cacahe. Menapa pukulun? Siji. Aran Caping Basunanda. Loro Kutang Ngontro Kesuma, telu Tlumpah Madu Kacerma. Caping Basunanda, lamun udan ora kudanan, lamun panas ora kepanasan, Kutang Ngontro Kesuma. Kita bisa ngambah Dirgantara. Selama ingon ing dedaratan, Tlumpah Madu Kacerma. Ya kuwi lamun sira ngungkuli lemah sangar kayu aing tawa tawi tawar ora bakal kuwalat mriki ngestaken dawuh pukulun Kakang Trodo badhe paring pusaka mboten janipun badhe paring kotang ning sampun kok yo Trodo yo omongane saru dewa kok omae lha la kowe iki ngapa to wong jenenge kotang kan kok wingi kae pusaka ora gum ra apa? Ora. Aku mau tak pancing terus-terus aku wis kempekan iki deh ngantian. Mau tak pancing terus. Males aku pisan. Ya ora males kok kudu Gatutkaca wonten dalu. Kayangan ana kraman. Kita kudu bisa nyirnakke Patih Sekipu sartaning Prabu Naga Pracana. Namun kita bisa nyirnakke Patih Sekipu lan Prabu Naga Pracana. Ulun prasopo kita bakal ulun dadiake nalendra ora kita ngamung telku deping paningal ana ing sela kandha waru binangun Gatutkaca. Sinten Ong bilahing Mas tu nomor sidang sekali Gatutkaca wonten dawuh pukulun yen kita ndangu kelawan panjenengan ulun ulun Sang Hyang Bratara Brama pukulun Bathara Brama iya ulun putra Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah iya pukulun wonten menapa mrebeki dateng pun Gatutkaca ulun mung kepengin weling sing ati-ati sabab Patih Sekipu kuwi digdaya pilih tanding bobot ing yuda. Iki matur sembah nuwun. Ong ilaheng. Kulup Gatutkaca. Panjenengan sinten? Ulun Sang Hyang Bathara Wisnu. Ora ngawur. Masu ya masu ning ora ngawur. Wisnu kuwi Sinuwandara Watu nek konangan wonge. Oh iya, salah Gatutkaca. Dewa kok mulak-malik ora. Ulun Sang Hyang Bathara Kala. Ulun Bathara Kala. Iya. Ulun mung bakal weling kan jeneng kita, Gatut. Iki Bu Ulun. Wonten menapa? Sing ati-ati. Merga ning ngarepmu kuwi copet tenanan. Hoi sak ajar kowe jenengane buka wadi. Ning ngesak sing jero ya Gatutkaca. Dompet-dompet dipeniteni karo kathok. Aja nganti uwal mergo ngarep kita ki nadyan dewa ning clemere ora jamak. Gatutkaca, surti ding ati-ati duga-duga digawa. Aja nganti kaya bocah cilik. Kula pangestu ulun banyu mili, kricik-kricik.
mangkat tongger nyuwun pangestu Hyang Pikulun Bromo lan Hyang Pikulun Bathara Kala sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sangkan sing langit kelap-lapatun lirgin sangking risang maweh gandrung sopo iki murup sak tebok dadane jagoning dewa Raden Gathotkaca. Raden Gathotkaca ya kowe sapa patih Sekipu Mantra dawing wang jati murti aku kene nyirnake patih Sekipu Mantra gaglak limpamu parat yo. Ini Guning dewa ingkang sekawit titah-titah padha gruduk neng kayangan ora ana ingkang mangga pulih mun sopatis kesipu. Lah kok iki gantut kanca lah kok ming peribasan telung kedheping maningal. Mbok apa ke nggir? Kula cokot. Lho gesek. Gesek aja nyokot kita kuwi nadyan ta kaya ngapa? Kita kuwi turas sing satriya tama. Ibu kita ya putri. Sing jeneng satriya aja nyokot. Patih Sekipu. Nyokot gulu kulo, tuh nonton kulo cokot kulo wales, piambai pun pecah bukulun. Ya neng sesuatu aja nyokot ya. Iya. Ora kena, kita wi anak dan turun buton neng kita wi satrio. Iya. Aja tak cokot. Buton, nyun pangapun ton bukulun. Ya. Kalau wau kulo sambut nyun pangestu kalian Bathara Bromo. Kalian Bathara Kala ugi sampun maringi pangestu kalian kulo. Gosek-gosek ta. Aku ket mau iki ra ketemu karo Bromo kok kowe iso ketemu iki nendi? Wonten mriku. Menawi Pukulun badhe pinanggih. Pukulun Bathara Bromo, lan tindak mriki, Hong Milahing. Mas Tunomo sidam sekaring bawana langgeng. Celeng iki. Wonten apa Pukulun? Kuwi du Bathara Bromo ning Gromo. Tegese kuwi pancen mawa. Sinten? Nah, kowe iki dudu Bathara Bromo, kita iki dapusi kuwi abdine bapakmu. Abdinipun tiyang sepuh kula. Iya. Naminipun Petro. Setan. Kulun Bathara Bromo, piye kulup Gathotkaca? Kula durung tindak mriki. Wis ulun penak neng kene wae. Kowe sing jenenge ngaku Bathara Kala sapa? Bathara Kala iki gedhe dhuwur, mongko ya buta wujute. Sanes. Bathara Kala menika ndek lemu. Wah, iki mesti dhuwer mesti iki yakin. Ah, mesti bagong iki. Pulun Bathara Kala kula atur ndak mrene. Wong tetiang kala lodra, Mas Patik Raja Dewa. Weh, ya, Hyang Pikulun Rada. Hus.
Nrada-nrada jengkelmu kuwi kudu Bathara Kala kuwi Bagong kuwi ya abdine bapakmu. Kula Gatotkaca. Wis konangan iki. Ngar gleleng sithik ora entuk. Naga Mracana Sirnano. Mriki ngestaken dawuh kula. Langit kelap-lapaton lir kencanging risang mawe gandrung ing dene ya Gong iki nganu lho iki apa jeneng iki siluman lho Truk kok siluman awake wong ndase naga mulut jenenge naga pracana heeh medeni ilate cawang yes men sowe wani ngagelah ana ngarep aku nggonku bakal sumusul karo Pati Sekipu. Moro gak rungokno. Pati Sekipu mati ana ing rebat kepanasan. Loh, mati ana rebat kepanasan. Aku ingkang nyirnake. Wah, iblis lanatku arepe dhewe. Sopo? Jagoning dewa Raden Gatotkaca. Raden Gatotkaca. Satriya bagus nggawa kirik loro. Yo dunekke kirik. Ah cokote terus aja-aja. Wis rasah apa? Aku kan persis. Persis yo men rasah-rasah nesu to ora. Ora waton iso ngucap. Ora mudhun saka ing kayangan gawe geger ning kayangan. Aja takon dosa. Gatotkaca ingin sagu nyampur nak kekwe aki andol dasmu baladwe. Thank you.
Diring Sang Gatotkaca nengge Sang Prabu Naga Pracana pinancat pundake denunter kulune jebol pisah mestaka lan gembung. Waduh, nyenengke tandange. Wah, suandak cek gong. Rene yo ngapa ngene kowe ngerti ora gluti ndulo karo kaca mau ora ngene iki kowe upamane ku yo heeh luwat jis ngene iki tek tes tes ngono terus dicandak cek ngono di tra wah antel ndasmu lho lah ngapa tak kira arep ngapa bol nggo praktek. Wah, nyenengke tenan. Ya iki di singkirke, Gong. Iya. Mbatang ya, mbatang. Wah, medeni. Wah, nyenengke. Lho, guru Putra Nrada joget-joget. Ah, putuku ger, putuku gatet. Kayangan barang butuh ku Gatotkaca ing tumandang karya Petro nun bapane kontene bapane sapa bapane Tetuka bapane Gatotkaca. Oh nggih saniki iya niki napa dingluah bapane Gatotkaca iki nggo abrak apa kelinci kaya ngene. Oh ya kowe to reng aku mung paton diangkat kok ya. Ning ngandhen. Opo? Sampeyan ajeng mriksa anak kula sing sakniki. Sopo? Mari. Lenggah riki. Iki. Anake sopo? Lho. Ora edan. Petro, nun. Mbok uwis ta? Tuwis. Iki jam pira? Arep nggo gojek terus iki arep. Wis sesuk. Sesuk gampang meneh. Gojek e kok ra entuk ora. Werkudara? Iye. Kita ora ngerti to, bocah. Sing tak joko nang pabratan pancen kita ora tak wene ngerti mundak kita ora ikhlas. Sopo? Iki jabang Tetuka. Wah, wow, ojo guyon. Ora guyon. Iki jabang Tetuka. Ya anak kita yang wis diparingi asma dening Iwang Jatimurti, Gatotkaca. Wah, edan. Gatotkaca. Wonten ndawuh ayo madhep rono. Inggih. Madhep rono. Inggih. Ngaturke bekti. Menika sinten? Kuwi bapakmu. Waduh, Rama kula ngaturaken sembah. Wah. Anakku. Anakku. Anakku.
Apa Gong? Telek pitik. Salah ana wong nang apa-apa dunsalke. Gemes ku karo ndara werku dhewe lho ngundang anak ayo entuk gundang-gundang. Bareng cucu iso duk-duk anakku. Anakku. Ayo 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 arep ngopo? Ayo. Dewa arep dijunjung ngene. Ah sembrono. Konjur sak kecekle sak menake dhewe ra. Ayo mundur. Nggih, nggih. Padha mundur. Nggih. Rumangsane. Ngopo? Niki sapa iki? Iki sapa? Lho, sapa kuwi? Lenggah, lenggah sik. Ratu digetak-getak ora. Sapa Werkudara? Wah, aja etok-etok ora ngerti. Kowe wis ngerti. Iki anakmu tobat, tobat baguse kaya. Edan temen. Bocah kok mencorong kaya ngono iki lho. Menika sinten Kakang Mas? Anakku. Anakku. Putra panjenengan Jabang Tetuka dijedi nang kawah. Wujude kaya ngono. Anakku ngger Gatut Kaca anakku. Anakku cah bagus. Mbok Kang Mas ngowo. Mbok kula dipun parengaken derek ngaku putra. Rak. Anak-anakku dhewe. Nek pengen anak gawe dhewe. Mbok anakku dipek putra. Ora sudi. Anakmu kaya luwak kabeh. Mengke kula jadi enten lendut pun. Itu Kang kowe senen. Kang Mas kula tak ngaku anak. Ora, ora entuk. Werkudara iki apa to? Wong ya iki adimu to. Ngaku anak mbok ya wis ora apa-apa. Wah, ora, pokoke anak-anakku dhewe. Nggih ngaten nggih mawon benjang menawi ingkang rayi kagungan putra pawestri. Wanudya. Kang Mas kalian kula bebesanan. Wah, aja anakmu mesti elek. Werkudara kowe iki ngapa to? Wong permadi iki bagus kaya ngene duwe bojo ayu anake mesti apik. Urung karuan kabeh momong didelok saka kelakuane sing lanang. Permadi iki nek ndi-ndi mesti meceh-ceh. Tur mesti nglarani atine wong wedok anake urung karuan bagus iso uga anake permadi sok penyakiten. Mbok dungane sing apik. Awadine kok kaya ngono. Gatut Kaca wonten dawuh paman. Sesuk nek pun paman duwe anak wadon, kowe tak mek mantu ya ngger cah bagus nggih, nderek paduka Kanjeng paman nggih mawon. Wis, ndara Gatut Kaca bakale sesuk nek ndara anu permadi entuk anak, anu kagungan putra. Mesti terus dipek mantu Rondoro Werkudara. Kowe ora ku besanan iki to. Emoh. Emoh. Ora apa-apa. Emoh. Tak gawe anakku wedok sing wis meteng lho. Gelem ya? Emoh ngono gak. Emoh aku pokoke emoh ora. Dentoke anakmu sing nomor loro kae lho sing becik. Senengane ora. Kulo rada besanan kali kula. Eh ora sudi. Dewa kok kan besanan ro kere. Anggem ya anakmu api-api, ya anakku ya ayu-ayu kabeh tur widodari. Iki ngopo ora gareng mlaku-mlaku kok lho. Mangane ra ono kegiatan. Lho, jare Semar ora melu ning kayangan. Kula nusul. Oh ya syukur Werkudara. Iye. Syukur ya Yayi. Anakmu wis bisa njunjung derajat ing wong tuwa. Wis tukul nom-noman ingkang bakal ngarumake nusa, bangsa lan negara ngamarta. Ya.
Ana ndi, Bagong? Goleki gunungan. Mpon iki urung. Oh iya. Kok kesusu iki ngopo ta ya? Selak kepoyo ya. Ah iya diampet kok ya. Selak kepoyo. Mula Gatotkaca iki dadi pengareping nom-noman iki bakal ngarumake asmaning wong tuwa lan asmaning negara Ngamarta. Yo. Purnane Gatisura Sudirajane Kang Rat. Soh braste kan Mas Daram Stuti Werkudara. Yo. Muga-muga wilujeng sak kabeh. Yo Kresna Kakangku. Yo, dadak. Jeng. Iki wiyagane iki do micek kabeh wae ya. Wis dijawi ya, dadak. Oh,